gelagelan kuwi panusman ing jajalan. Kowe wani bakal nyikoro karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon tan pengajammu mati dening obat kowe. Wah. Buku dendo. Awi kena mastu promo sidem. Awi kena mastu silat meringwang jagat karono silan tondo kawisi sanding bisono. Sono sinawung langang pelopis temasir tantun lambaing budu. Jinantur tutur katilo tulo tulat milap ding baratio. Winur sitong upomo framnis koro karono giutin yang jaman burwo. Binarti tameng lalu tomeng ketekap asalan yang gubito tanpun renggeng pralambang matumbo tumbo. Marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo berakaning gondoli narik rututing boso dungeng gunung ngemus roso yani raso yokaraos mulat sari rohang roso wani beruhing diri roso rumongsong rumang sani lirjal mo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carito lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejati amriksani pagelaran dinggit purwo Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kodrating kawoso sarira trihangi dri bawono purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang karto mangkar kaya siram bun kaya japating kerbya Tadio padang ing kutu-kutu walang atoko buron bonom yang dumurut buron toyo tadio berana entan bawi jalan padang terawang senari sang gebang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat betan duk mungup-mungup mungguing hangiran wikerabang merengangah lamun kaiksi yahan dilat dilato bumi soyo dangu semenu sang gebang arko katus nubalak penan giring abang ismu jenar kabar bawah senari sang gebang pasonto Tangan tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kuna melan gendanu kasir yang praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku tomego dan batawis dangu selain kawlo dasi dene ruar sangu poyo buko garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune Hanggiring rojo kayane sawane ana pirembagan Samarawangi Sangi warko saya dangu saya inggil katos nari jagat pos katon meluk dening ing kebal papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandiri tatan ana ing madani kekuming praja ing wirata Marmo ngibur kasih satu setan untuk kali saya butang jangkep tetigo Kulonan goreng wiroto Pranyoto negari ngang panjang Kunjung pasir paukir
Loh, Jenawi Gemah, Ripah Karto, Toto Turaharjo. Dasar negara gedhe umure padhang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane. Turta kasusring manca praja. Lah, sinten to wau? Ing asta wisaraning adil prut sing kroto, menika to warnane. Winastan dosa namaniro, dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati, ya Sang Mangsah Pati, ya Sang Noto Prabu Durgandono. Nalika pepakuning bumi ingkang anggung jejegaken kautaman. Orisa juga lenggah madaning dampar, ora mantra-mantra sipating ubathara. Yayasan Giwang Bathara Surapati Angijawanta, binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Kawis tingali njawi Bapak Andher sangganing para nayaka punggawa, mang sangganing para wadyabala njabak nganti kaya samudra ngrok ing dedaratan. Biwadatan kantun sangganing para anung-anung tunggiling Brajeng Wirata. Kawis tingal pepak ingkang samya mangarsa mangersaning Sang Bhiminata Prabu Durgandana. Kawis tingal ingkang wayah para Pandhawa nate ngamarta Prabu Darma Kusuma. Satring Yodhi Pati Raden Haryawerkudara, ya Sang Bratasena, ya Bimasena, ya Sang Wijasena, naglah bergagah yayah prayut nenggewuh nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwak tutuk ing naga. Jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi nenggih satra ing Madukara panengah Pandhawa kekasih Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Kunti Dwi Bansu, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Duda Kesa. Satra Bagus tanpa cacat gaya Teja Pangawak Tirta Pamulu Jenar kaya Kencana Sinangling. Mabukuh Susilastawa Rumahap Angantosi Sabdaning Kengeyang ing Wirata Sanata Prabu Matswapati. Datang kantun Pragiling Pandhawa. Satra ing sawujajar tuwin bingara tawu Raden Nakula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Jawi Andher mlebar sangganing para nakara samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo labet kadamara sebo ing alun-alun hamludak gendera runtek umbul-umbul kekiter hangen danu yayah imanto ing mangsa abuh bayi megar mlebu jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngarepe jati ngarepe mangsa ketiga. Para dene katingal didhem permanem adaning pasewakan negaring Wirata. Datane ing samyanya bawa lajeng gegodhongan teng obah samirana dadal mampah. Kapal sumung swaraning pradangga menyang Ranggin miwah banglik ing waranggana akarya asri seneng madaning pasewakan negaring Wirata. Dadak sakoleng mangke. Ora kang samya wuninga. Samyo nyugata rawuh punata agung ing Ndarawati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna riwasnya mandhap saking titian kreta Kyai Jaladara sigra minggah madaning Gatulaya sigra gajajar lawang Sang Bhiminata ing Wirata Prabu Matswapati dadya gumaregel ing kalih nata ing Wirata Prabu Durgandana mulat rawuhipun ingkang wayah sigra murwani pangandikan Sanata Prabu Matswapati dadya kumangulu jeling pangandika Sanata ing Wirata ingkang dereng kababaring lisan. Sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat
ing pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana Miyang Panjra Sarwarama Manik Nara Nara Wata Prabanyo kangso merat kenyaring tejo laliwara Lir Kilat sisiring adit Bung Wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mandu mangambar kumas bung bung thank you.
halangga neng dampar kencono sumunar prabanyo lir Bathara Indra kumelarang abai kang samyo sumewo dinon kati samudra pasang kata kang samyo trapsilo nganti wicilengkang sabto pangandiko sang abupati kung yo jagat pangestu ngoro ya jagat Dewa Bathara putu Prabu Ngamarta putuku Punta Dewa padha raja sak praptamu ning negara ing Wirata kene nggir putu Prabu nunamit pasang Kalimantabi tinebina iki lho duni dumawaing tawang towang Kanjeng Eyang tansah pinayangan ing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang wayah pun Punta mboten manggelangan setunggal menopo namung keparenga ingkang wayah ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang wayah kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Eyang ing Wirata Kanjeng Eyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Eyang Putu Prabu tak tumpo karya bombong penggalingpun Eyang ora liwat pengestinipun Eyang bae tampan ana Putu Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang Matswapati prayo gak nunggun mung ngadhep ana ing datul ya negara ing Wirata kene nggir Putu Puntadewa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara Kanjeng Eyang putuku wong gagah wong jarot uwerku doro padha kandirarja sak praptanira kulub Werkudara ana ing datul ya negara ing Wirata nggir Bratasena. Wah. Tansah pinayakaning kawidadan nering sami kula sowanku ana ing Wirata Matswapati kakekku. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara tak tampa karya bombong penggalipun Eyang ora liwat pangestune pun Eyang tampan ana dagegem dadi age jimat prayo gak nunggun mung ngadhep ngarsaning pun Eyang nggir Werkudara kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ngarsaning Matswapati kakekku dina samengko ana ing negara Wirata Matswapati kakekku apa dene sira kula Arjuna prayo gak nunggun mung ngadhep sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pabektinipun ingkang wayah kunjuk sandha putu paduka Kanjeng Eyang iya
putuku wong bagus, putuku wong Jarut, Arjuna tak tompo, ora liwat. Pangestu nipun yang ing Wirata wae tampanana kulub Janaka, kula bundingo jimat paripe, dayanana ing kasantosan. Paring mangestu watuku Kanjeng Eyang amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang. Lan mrayoga nunggu nira ngadhep ngarsanipun Eyang Yongkir pamadya. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang. Apa dene sira Putu Prabu Ndarawati sawetara lenggah ana ing Datulaya Negara ing Wirata. Putu sarawing Putu Prabu Ndarawati Eyang ing Wirata ngaturake karaharjan nggon murawuh ana ing Projeng Wirata. Putu Prabu Kresna nuninggih munamit pasang kaliman tabe tinebene kula duni demawang nawang tuwang Kanjeng Eyang. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadono dene ngantos randhat anggen kula sowan ngabiyantul ngersanipun paduka Kanjeng Eyang. Tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang wayah manggya widodane sekala sowan kula. Keparenga ingkang wayah pun Kresna ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang wayah kunjuk ngersanipun Kanjeng Eyang Durgandana ing Wirata. Kanjeng Eyang Matswapati Putu Prabu Ndarawati ingsun tombak karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Eyang wae tampanana kula pundingga jimat paripe dayanana ing kasantosan paring mangestu paduka Kanjeng Eyang amawahana kabagyaning gesang kula Eyang Prabu Durgandana. Putu Prabu Ndarawati iya sawise satata ngrira ngadhep ngarsanipun Eyang Putu Prabu mesti wae ana rasa kagiat penggaling Putu Prabu Kresna. Dene kelenggan samengko Putu Prabu ingkang wis nampa nawala saka Eyang ing Wirata. Wondene wigatine surasaning nawala Putu Prabu Kresna ndak aturi rawuh ana ing negara Wirata. Bareng sira Putu Prabu prapting Datulaya mesti wae tuwuh tandha pitakon salebujroning penggaling Putu Prabu Kresna. Yen to para Pandhawa dina samengko wis mapan ana ing negara ing Wirata Kanjeng Eyang. Estunipun tambuh sutaning manahipun ingkang wayah ing Ndarawati. Menapa to sababipun dene paduka Kanjeng Eyang hamboyongi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Ndarawati. Nanging sasampunipun ingkang wayah prapta Datulaya Negara ing Wirata. Wonten raos kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ndarawati tumunten sak mangke kula tata lebeting manah kula. Menawi dipun keparengaken kula hambatang menapa ta pigatosipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten ing Gare Wirata. Nuwun sewu. Mbok menawi menika wonten gandheng cenengipun kaliyan kodrating jagat ingkang sampun badhe lumampah inggih menika Brata Yuda Jaya Binangun. Menapa to sababipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten negari Wirata sabab sasampunipun Pandhawa pundhat anginipun nglampahi paukuman buang wonten ing wana Kamyaka tumunten singitan wonten negari Wirata mboten kadenangan dening para Kurawa. Satepa ingkang wayah ing Ndarawati tumunten lampah tapa mangambang wonten ing Balikambang. Sampun pundhat anggen kula nglampahi tapa wonten ing Balikambang. Tumunten sak mangke Pandhawa mapan wonten negari Wirata. Menika sampun boten sagedipun selaki malih. Menika wonten gandheng cenengipun kalian kodrat jagat inggih menika Brata Yuda Jaya Binangun. Namung kemawon ingkang dadosaken kaget sotaning manahipun ingkang wayah ing Ndarawati. Kenging menapa paduka Kanjeng Eyang dadak ngaturi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Dwaraka? Menawi tanpa pambengan tumunten kula cumadhong dawuh. Nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Eyang ing Wirata Kanjeng Eyang Durgandana inggih Kanjeng Eyang Matswapati. Kanjeng Eyang tumunten maturi paring dawuh Eyang Durgandana hendra ingkang muswita rum kasiling samirana mri ong sekar kato ong
gaweh raras renaning dio jagat yo Bathara yo jagat Pangestu Ngara Kresna kula wonten pangandika ing ngadhawu akeh-akeh putu Prabu nggone paring pangandikan munjo atur kelawan Eyang Wing Wirata ana saperangan ukara ingkang semune dadake tuwa tandha pitakon penggalipun Eyang Wirata iya nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang kepareng nambah baron ingkang sejati. Mbok menawi wonten lepatipun aturipun ingkang wayah ing Ndorowati itu munten aturi paring dawuh. Wonten pun dilepatipun ingkang wayah. Gunmu paring dawuh. Yen to Pandhawa mlumpuk ana ing negara Wirata, mesti eneng gandeng cenenge kelawan Bratayuda Jaya Binangun kosek to. Para sayang aku tak takon karo Putu Prabu Kresna. Inggih, paring dawuh menapa, Yang? Putu Prabu Ndorowati nglakoni tapa nendra kuwi sing tok gayuh apa? Nyuwun pangapunten nalika semanten estunipun namung kepingin sanget kula menika saged anggadhahi wujuding kitab Jitapsara. Kitab Jitapsara inggih kasinggihan mekaten. Ngantos kula lampahi kula sesinglon wujudipun lanceng petak supados ing pangajab sak mangke kula saged mangertosi dhateng lumampahing kodrat Bratayuda Jaya Binangun ing sinerat wonten ing telenging buku Jitapsara menika kula wau Kanjeng Eyang. Sabanjure berkamis itu paduka Kanjeng Eyang wedha menika sampun saged kula beto namung kanthi pitumbas inggih menika kunduripun Sekar Wijaya Kesuma kundur dhateng panguwasipun para Jawata ateges ingkang wayahing Ndorowati sakmangke sampun boten gadhahi wujuding Sekar Wijaya Kesuma ingkang kinarya pratandha panggesanganipun tiyang wonten ing Janaluka ingkang pejah dereng winanci. Tegese Putu Prabu wis bisa anggadhu wujuding ya kuwi Wahyu Jitapsara utawa Werda ing ngemot kodrat Bratayuda. Kasinggihan mekaten. Para sayang aku tak takon. Kanjeng Eyang badhe nyuwun mriksa menapa? Nalika Putu Prabu adu arep kelawan para dewa, apa sabdaning Sang Hyang Jatimurti marang Putu Prabu Ndorowati? Ingkang wayah kadhapuk minangka dados pujangganing Bratayuda. Inggih kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa. Lah, yen ngono tegese yen to para Pandhawa iki mengko bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda, kuwi ora bakal iso wal kelawan panggulawenthaing Putu Prabu Ndorowati. Tegese Putu Prabu kuwi wujuding botoh. Botohmu sing mbok lakoni minangka botoh dene jagone para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan arep botohe mempeng nek jagone ora wani menika muspra tanpa guna. Mila kula badhe nanting dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Bathaipun sampun kados mekaten anggenipun budidaya dados pujangga wonten perang ageng. Nanging menawi para Pandhawa mboten kesduang lampahi perang Bratayuda menika, nuwun sewu tutur ketawur mboten wonten ginanipun. Putu Prabu Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Apa ingkang dingendhikake dening Putu Prabu Kresna kabeh ana bener. Lah, saiki ngene. Gandeng wis padha mlumpuk ana ing negara ing Wirata. Putu Prabu Puntadewa tak suwun kanthi banget matura marang rakamu ing Ndorowati. Kepiye mungguh lenging ciptamu lan anteping atimu nggonmu bakal napai perang gedhe Bratayuda iki. Ngemuti sarta ngelingi yen to wis marambah makaping-kaping duta utusaning para Pandhawa kinarya nanjehake negara Ngastina lan Kendraprasta sak jajane nanging kabeh gagar wigar tenantuk karya. Wiwit saka anak Prabu Drupada ing Pancala nganti ibumu ya kuwi Sikunti Talibrata ngelingake marang si Duryudana ewadene Putu Prabu Ngastina puguh cukeng nyekeli negara Ngastina. Puntadewa, kula wonten paring ngadhawuh mara saiki apa kabeh ingkang gumana musik ana ing penggalih Putu Prabu Puntadewa aturna marang rakame Ndorowati. Koko Prabu, Yayi Prabu wonten dawuh ngemuti dhateng lampahaning ingkang sampun
dipun ngendikaken dening Kanjeng Eyang Matswapati. Dinten sak mangke Pandhawa kempal wonten negari Wirata, menika estunipun namung badhe anuding. Tuwin badhe ngutus dhateng sinten ingkang sak mangke pantes kinarya dutaning Pandhawa nanjihaken negari Ngastina miwah Ngindraprasta. Sak jajanipun menika kalian Koko Prabu Duryudana. Nyuwun pangapunten. Upami Pandhawa menika mangke ngutus dhateng satunggiling Nalendra. Menapa dene satriya supados nanjihaken negari Ngastina? Upami lho menika Yayi, upami. Menawi Yayi Prabu Puntadewa utawi sampun utusan dhateng Nalendra, nanging Yayi Prabu Duryudana puguh cukeng piyambakipun boten purun ngiklasaken negari Ngastina lan Ngindraprasta. Kula nyuwun pangapunten, sakmenika kula nyuwun pirsa. Menapa ing kedah dipun lampahi dening Yayi Prabu sakadang? Menawi cara kula Koko Prabu Gandheng Puntadewa gesang menika mboten kabondo ing derajat pangkat, miwah mboten kabondo ing bondo donya. Mila menawi Koko Prabu Duryudana mboten ngiklasaken Ngastina lan Ngindraprasta wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa, menawi tumrap manah kula piyambak kula ikhlas lahir batin tinimbang kula kedah wisuh dhateng ludiaripun sedherek. Aluwung sak mangke Pandhawa mboten kagungan negari, miwah Pandhawa mboten mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, mboten menapa-menapa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Yayi Prabu Punta kadangmu wis paring dawuh kaya mengkono, tegese wis muspra tanpa guna nggone pun Kakang Budidaya golek ya kuwi werda citap soro ing kemot kodrat Brata Yudha Jaya binangun. Nyatane tak lakoni kaya ngapa? Yayi Prabu Puntadewa sajake ora kersa yen to nglakoni perang gedhe Brata Yudha Jaya binangun. Mula Yayi, wektu dina iki pun Kakang wis pasrah. Aku wis ora iso duwe penemu apa-apa merga ingkang bakal nglakoni ora gelem nglakoni perang Bratayuda. Pedah apa nggonku tansah ngajak-ajaki marang para Pandhawa? Pedah apa nggonku tansah mecut marang ati ning para Pandhawa yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora kersa nglakoni Bratayuda Jaya binangun? Wah, kresna kakangku. Werkudara piye? Yen manut karo rasaku, apa sing dikendikake karo mbarep kakangku kuwi? Mugemi beneri dhewe nek ora beneri wong akeh. Lho, tegese beneri dhewe kuwi bener tumrap awake dhewe ning kurang bener tumrap wong liya. Kok Siadi iso matur kaya mengkono? Ya, mergo mbarep kakangku ora mikir marang kahanane Werkudara lan Janaka. Kok ora mikir marang kahananmu? Mbarep kakangku kudune ngerti yen to Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur sak karepe dhewe. Bratayuda kuwi ora perang, dudu perang ingkang dadi sarana mateni sak pepadane, nanging kuwi perang kodrating jagat. Perang sing wis dikodratke dening para dewa, perang kudu kelakon. Jroning Bratayuda kuwi bakal katondo sapa sing utang bakale nyaur, sapa sing ilek bakale ngulihake, sapa sing duwe sumpah punagi bakal ilang ana ing Bratayuda. Tegese mbarep kakang yen ora gelem nglakoni Bratayuda, mung siji wong sing dadi jalaran tumangkaring Bratayuda, tumangkaring angkara murka ana ing jagat, ora li kejaba mung mbarep kakangku. Werkudara, awu apa Siadi Mentala nyumurupi muncrating marusaka dadaning sedulur? Yen pancen kuwi sedulur sing wis wegah nampa wewarah, nampik pitutur becik, dasare kebegan watak angkara murka. Wah, Werkudara ora bakal wegah nyirnake marang wong-wong sing ambek angkara murka. Dimas, wong urip ana ing alam padhang kuwi kudu kebak tresna asih. Nadyan Koko Prabu Duryudana kuwi kalebutan sah dak sia marang para Pandhawa, nanging tumrap aku luwe becik menehi pangapura wong kang wis tumindak ala marang awake dhewe. Tinimbang awake dhewe tansah duwe rasa kepengin males marang wong liya kuwi ora prayoga. Yen tumrap kowe kaya ngono, nanging tumrap aku ora. Apa to jalarane dene Siadi paring dawuh kaya mengkono? Mbarep kakangku, kowe kelingan jaman sesukan dadu. Apa kowe ora kelingan bojomu Mbakyuku Wara Drupadi diwirang-wirangke karo Dursasana, diwirang-wirangke karo Kurawa nganti ilang tabeting sewijining garwa Nalendra, nganti diirang-irang
isin nganti tekaning pati Drupadi kang Mbakyuku nggone ngrasake nganti kewetu ucape Werkudara. Ora lega rasane atiku yen besok jroning Bratayuda ora ngombe gedhi Dursasana sing ngangga pindho marambah makaping-kaping sumpahe Werkudara. Kabeh wis tak ucapake yen bareng kakangku ora kersa nglakoni Bratayuda, tegese kowe nyengsarake sedulurmu lanang, kowe nyengsarake aku. Mung dupeh perkara kowe ora mentolo karo para Kurawa, yen pancen bareng kakangku ora mentolo karo Kurawa, kowe ora sah dadak tumandang karya. Aku karo jlamprong sing sago ngentekke Kurawa 100 cacahe. Idep-idep nglaksanake dawuhing dewa, ya kuwi ngisas angkara murka. Yayi, kula nuwun pamunten. Menapa ingin dipunaturaken kadang paduka pun Werkudara menika kepara saestu ingkang sepisan Bratayuda menika sanes perang ampiak awur-awur nanging perang ingkang mawi tatanan, tegesipun salebeting Bratayuda menika badhe katondo sapa ingkang nandur becik tukule bakal apik, nanging sinten ingkang tanduranipun awon ing mriku badhe awoh angkara murka ing stama gedhek satemah kedadipun sirnakaken. Mula ingkang sak menika Yayi, kula suwun kanthi sanget kula aturi ngemuti dhateng lampahanipun para kadang sampun ngantos paduka menika gegeki dhateng pemanggih piyambak menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Werkudara Arjuna ingkang sekawit marambah makaping aturipun dhateng ngroko ing Darawati bilih piyambakipun adreng nglakoni Bratayuda jaya binangun, nanging sedaya mboten badhe kelampah menawi Yayi Prabu mboten maringi palilah dhateng kadang paduka ngelampai perang ageng Bratayuda menika Yayi. Butuh Prabu wonten dawuh Kanjeng Eyang, anane kabeh iki mau dumadi kuwi satemene wis kinudrat marang panguwasaning dat kang Murwengdat. Elinga, Bratayuda jaya binangun kuwi nadyan Pandhawa lan Kurawa durung lair, nanging dewa wis ngudratake. Mula ana tetembungan kridaning atitanku mbedah kutaning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis sing kang kawasa. Mula to coba eling-elingen, Pandhawa kudu mungso kadang-kadange dhewe kuwi ora kok perkara Pandhawa mentala karo dulure lanang ya kuwi para sata Kurawa ora, nanging tetep ana ing atimu, tetep ana ing rasamu Pandhawa dadi utusaning adil, dadi utusaning para dewa ngisas angkara murka ya kuwi para sata Kurawa, sabab angkara murkaning Duryudana lan sakurawane kuwi ora bakal ilang lamun ora bareng karo Kang Sinandangan. Dadi yen putu Prabu Puntadewa iki cukeng ora bakal gelem lakoni Bratayuda mung perkara sira ora mentala marang patining sedulur kang mangkono padha karo putu Puntadewa kuwi padha karo orang leksanani marang dawuhing para dewa lan orang ngleksanakake apa ingkang dadi kodrating para Jawata. Putu Prabu, wong sing selak kelawan kodrate mau ateges selak karo uripe, wong sing selak karo uripe ateges uripe ora ketrima karo sing kuwasa. Wong yen ora ketrima uripe karo sing kuwasa kuwi lawanging kanugrahan ditutup arepa Putu Prabu kuwi tumindak becik ana ing alam padang, nanging tanpa kanugrahan tanpa entuk apa-apa nggon putu tindak apik ana ing ngalam donya iki. Puntadewa, sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka nalendra mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura Kurdakura rek kiri-kiri prunanggana magawe gelar Kanjeng Eyang Semban kula. Kanjeng Eyang pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan Eyang Durgandana. Sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana. Sasampunipun ingkang wayah midhanget sabdanipun paduka Kanjeng Eyang Matsopati tumunten ginugah raosipun pun Puntadewa.
ingkang sak mangke kula nampung dederek kersanipun kadang-kadang kula pun Werkudara Janaka miwah kembar menawi sami adreng anggenipun badhe nglampahi Brata Yuda Jaya binangun. Namung semanten kula tasih nyuwun gungan dhateng paduka Kanjeng Eyang biye. Putu Prabu Punta Dewa kepiye? Nyuwun apa marang pun Eyang? Supados sak mangke dipun tanjihaken sepisan malih babakan negaring Astina kelawan Ngendra Prasta sak jajanipun. Sranani pun kedah angutus dateng duto pamungkasing Pandhawa. Menawi duto ingkang pamungkas menika mangke gagar wigar mboten saged angluluhaken penggalipun Yukaka Prabu Duryudana. Kacetha bilih Brata Yuda mboten badhe dipun saged dipun selaki. Pandhawa kedah nyabrang inggih menika banjir getih ingkang tuwuh saking dadanipun para Kurawa Kanjeng Eyang. Mengguno Putu Prabu inggih Kanjeng Eyang. Ila dalah jagat wo Bathara Kresna wonten dawuh Eyang wasana trontong-trontong sulaing pepadang iya dene Putu Prabu kadangmu Puntadewa isih nyuwun gungan iya kula sampun mangertos namung sak mangke lajeng sinten ingkang kedah kapatah minangka dados duta pengawakaning para Pandhawa sowan dhateng negari Ngastina nanjaken dhateng Yayi Prabu Duryudana. Werkudara Majapati kakek kuwi mara runa penemu sapa ingkang mantes ora ana liya mung kejaba Kresna kakangku semantun iki ingkang rayipun pamadya mboten wonten sanes kejawi namung Kakang Prabu Ndarawati ingkang pantes minangka dados duta pengawakaning Pandhawa nanjihaken anjabel negari Ngastina lan Kendra Prasta sak jajanipun. Kresna wonten dawuh piye Putu Prabu? Gandeng sampun dipun pitados kalian ngadang kula sedayanipun Werkudara Janaka miwah kembar. Samangke kula nampung sendika nderek. Malah samangke dinten menika ugi yang sampun ngantos kedangon kula sowan wonten negaring Wirata. Kelilanana kula nyuwun pamit bidal dhateng negaring Ngastina. Kosek aja kesusu Putu Prabu. Sira Putu Prabu Kresna nyuwun wadya bala supaya nderekake marang jengkarmu. Namung kula kan kadang kula dimasetyaki ingkang sakmangke badhe kula kanthi minangka kusir. Sumados enggal prapta wonten negari Ngastina. Ora nganti wadya bala. Kula kinten boten perlu kula ngadhiraken sanggaring para wadya bala. Yen nganti eneng apa-apa ingkang bakal tumanduk marang Putu Prabu Ndarawati. Eyang, kula sampun mangertos dhateng watak wantunipun para Kurawa. Mila kula kedah prayitna ingkang ngatos-atos. Namung panjurung pamuji pangestunipun paduka Kanjeng Eyang kemawon ingkang kula suwun mugi ingkang wayah ing Ndarawati saged lebda ing karya. Putu Prabu Ndarawati, ndak pepuji ngersaning Wang Mahanasa muga-muga nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sak laku jantramu. Widodo nganti kowe bali ning negara Wirata, nok-non ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi Haji, kula nyuwun pamit. Koko Prabu, sepisan malih kula suwun kanthi sanget. Sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng ngamletikaken geni memungsuanipun Kurawa lan Pandhawa menawi saged kedah dipun jumsarana aris Koko Prabu pun Duryudana saged to maringaken negari Ngastina lan Kendra Prasta kelawan para Pandhawa inggih mangke gampil. Werkudara aku njaluk pamit ya Di. Sing ati-ati Kresna kakangku. Perkara iki pasrahke sawutuhe marang Kresna kakangku. Arjuna pun kakang nyuwun pamit. Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Kowe titip apa? Inggih boten titip menapa-menapa. Iki aku arep ning Ngastina lho. Inggih. Iki aku arep ning Ngastina mumpung ana kalodhangan kowe weling apa? Kowe weling rembug apa? Apa titip layang apa piye? Mboten. Koko Prabu menika kok sajaipun Cubriya kalian kula. Lho, ora jeneng Cubriya. Lah wong aku ki wis ngerti karo lagak-lagianmu to. Kowe kuwi nyimpen mutiara ning Ngastina to. Dikira aku ora ngerti. Nggih, benjang mawon. Ora saiki, mboten. Benjang kemawon. Wah, aja mbok tari. Janaka malah mbok tari sing werna-werna ndang mangkato. Aja nganti kesuwen. Setyaki, wonten timbalan. Cawisna titian ingsun Kyai Jaladara pun kakang menuh dadi pengawakaning para Pandhawa budhal marang negara Ngastina nanjihaken negara marang Yayi Prabu Duryudana yen pancen Yayi Prabu Duryudana iki mengko cukeng adreng ngukuhi Ngastina lan Kendra Prasta
ora bakal bisa dibusek meneh, bakal lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ndhelaken. Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati Putu Prabu Ndorowati. Nggih wonten dawuh Kanjeng Eyang. Marem penggalih Eyang ing Wirata. Sawise Putu Prabu paring dawuh yen to sarujuk utusan kelawan Putu Prabu Ndorowati minangka dadi pengawakaning para Pandhawa. Ya kuwi han jabel negara Ngastina lan Kendara Prasta sak jajane. Namung estunipun raos sing manah kula mboten mentala badhe nyumurupi dumados sing pinten-pinten kurban ingkang badhe dumawah wonten ing Bratayuda jer menika kadang piyambak tuwin para Pandhawa mboten badhe lair batos mentala dhateng para pepundhen sesepuh ingkang sakmangke badhe dados senopati ning para Kurawa. Puntadewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang, perkara iki aja mbok batin sarta perkara iki aja nganti gumana musik ana ing penggaling Putu Prabu Ngamarta, sebab yen to mbok pitung-pitung pancen abot lumadining Bratayuda nang ngerti yo iki perang suci, iki kisah sing angkara murka, iki katondo jagat bakal babar donya anyar ingkang kabak kebak ing katentreman sawise para Kurawa tumpes tapis tanpa sisa. Mula perkara perang iki mengko sira Putu Prabu yen perlu ora usah dadak melu maju ana ing pabaratan, ndak kira putuku Werkudara lan Arjuna apa dene kabeh nalindra-nalindra ingkang wis padha manunggal kalan para Pandhawa, nalindra-nalindra suruhan ingkang saguh minangka dadi cagak tuwaing para Pandhawa. Inggih Kanjeng Eyang, menawi ngaten pangandika paduka ingkang wayah namung sendika ndederek. Wis barep kakangku rasah melu-melu yen pancen mengko Kresna kakangku ora kelakon jabel negara Ngastina lan Kendara Prasta, aku ingkang bakal sagu wisuh gedhe dulur-dulurku Kurawa. Mergo apa sing dadi ngendikane iki Matsopati kakekku Duryudana lan sak kurawane kuwi ora bakal ilang angkara murkane yen to ora bareng karo Kang Sinandangan, tegese
yen to Kurawa lan Duryudana isih urip, jagat iki bakal tumangkar wong-wong watak angkara murka ingkang bakal ngubar jagat saisine. Mula perkara perang pasrahno aku karo Janaka, wirasa melu-melu. Kowe tenguk-tenguk wae. Nyawang. Iya Dimas Werkudara, pun ngakang mung manutupo kang dadi karsaning sira yayi. Gamang ngono punta diwayuh. Ndak kanthi manjing jroning Datuloyo. Sinambi Kembul Bujana angarantam kawan lumakuning lelakon ingkang bakal lakon. Inggih Kanjeng Eyang, ingkang mayan namung sendika ndederek Werkudara Majapati kakek kuwi. Tatanan para prajurit Senopati Nalindra Suruan lan kabeh punggawa Nayaka ingkang padha samapta ing gati sawijining diri. Ingkang kabeh wis padha melang-melang dadane. Ingkang wis padha caprang gumbalane darbe niat mbantu kelawan para Pandhawa. Yo ngestoke dawuh. Semono ku Arjuna, inggih ngestu wada dawuh Paduka Kanjeng Eyang. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Arakamu bakal ndak kanthi manjing deket atoning Wirata. Inggih namung sendika ndederek budhalo kang padha sebo ingsun kundur kedhaton Arjuna apa dene Werkudara. Maksud arki hakeku ngestahake dawuh. Inggih Eyang Durgandana ngestu wada dawuh Paduka Kanjeng Eyang Durgandana ing Wirata. Purna gatine maranggilan. Sarta sukundur kedhaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhraken sanggaring perumban cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Rekat lambeng rata tanpa antara prateng
Setyaki. Boten nimbali ngadhawuh, kok Prabu. Aja kaget kang dadi pikirmu. Sira kadangipun Kakang ing garba Ruci Setyaki ndak tuding minangka dadi ruwangipun Kakang. Bakal angkatipun Kakang ana ing praja, ngestina minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa. Ingkang pungkasan, kinarya pratandha bakal lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Yen angkatipun Kakang iki mengko prapting negara Ngastina, Yayi Duryudana ngiklasake negara Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajane. Ateges Bratayuda ora kelakon nanging Setyaki. Yen to ngai Prabu Duryudana iki mengko cukeng ora gelem maringake negara marang para Pandhawa. Ngukui marang Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajane. Ora bakal bisa dibusek meneh. Bakal pecah perang donya ingkang kaping 4 ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Pun sewu. Wonten dawuhipun Kanjeng Koko Prabu ingkang damel kaget raos sing manah kula. Perkara apa? Paduka paring dawuh perang donya ingkang angka sekawan Bratayuda Jaya Binangun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa perang ageng menika wonten pinten. Perang gedhe kuwi jangka lho, miturut jangka kuwi ana 12. Wonten 12 ya. Menapa kemawon Koko Prabu Setyaki? Perang gedhe donya ana 12 kuwi kabeh wis dipitung dening jangkaning jagat. Wondene ingkang lakon lagi 3 cacahe. 3 menika menapa kemawon? 1 ya kuwi pamuksa. Pamuksa ya. Peranging Prabu Pandhu Dewayana paman Prabu Pandhu Nalendra ing Ngastina mungsuh Raja Buta ing Pringgondani ya kuwi Prabu Trembuka. Kuwi winastan perang pamuksa. Ingkang angka kalih angka 2 Guntarayana. Guntarayana menika perang antaraning Begawan Ciptane mungsuh Nalendra ing Imah Imantaka Prabu Niwata Kawaca Syadi kelingan nalika kadangmu ya kuwi Yayi Janaka Madeg Pandita. Begawan Mintaraga ya Begawan Ciptaning ana ing Guwa Witaraga mungsa Nalendra Dion saka Ngimoy Mantaka jejule Prabu Niwata Kawaca menika ugi winastan perang ageng kuwi pancen wis kinodrat sinebut perang gedhe ing angka 3 ing angka 3 kowe biyen melu menapa kula nderek lho kowe melu menapa kok Prabu winastan Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak. Mestine wae Setyaki kalingan murkaning Stija Bama Narakasura. Nalika semana mateni kelawan kadange Taruna ya kuwi anakku sambo disebit-sebit. Nganti pecah perang antaraning Dwarawati lan Trajutresna kuwi sinebut Gojali Suta. Wondene ing angka 4 ya kuwi ingkang bakal kelakon iki sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu. Menawi kula mekaten samangke kula sagah dipun dapuk menapa kemawon Setyaki tak dapuk minangka kusir sagah lahir batin sago sagah mono saiki nek kowe pancen sago dadi kusir apa to pakaryaning kusir mono gage matur marang pun Kakang setunggal jereng rentik kaping kalih mudak dedak kaping 3 makani kudu Setyaki wonten timbalan apa ing mbok aturake mau rak pakaryaning kusir kinarya pangupa buga nanging bakal angkating Syadi kawan pun Kakang Prapting negara Ngastina iki mengko pakaryaning kusir Syadi mau katondo sarta Syadi kudu nyasmitakake lan mermanakake lakuning kuda Kyai Jaladara dhiripun kados undi kuda tinarik cacahe ana 4 wernane abang ireng kuning lawan putih dhiripun perangan kuda mau wis padakno yen to mlayuning kuda iki mengko tinarik kuda ingkang wernane abang Setyaki yen to lakuning kreta ingkang menarik kuda ingkang wernane abang tegese sing telu mengkari manut lakuning si abang wis ora bakal bisa dibesak meneh bakal pecah perang donya ing angka 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun Koko Prabu menawi kula mekaten lajeng benjang menapa tindak paduka wonten negari Ngastina Setyaki wonten timbalan manjing ana ing papan pakusiran pun Kakang manjing ana ing wahananing Ratayu budal marang negara Ngastina sebab iku kula diraken Koko Prabu Durawati
Riket lambaing roto tanpan doro prateng sukuning arga eram kang tumingal dendeng saengga praja ong busekan kang pratangga ing ong lah menika to warnanira Ditian Alindra ing Dorowati awujud kereta kencana awasta Kiai Jaladara nadyan kereta sanes yasaning menungsa ingkang yasa tuhu para jawata nenggih empu anggon jali tuwin empu ramadi nggih nyomandhe wonten luhuring mega malak pramila datanama mokal lamun sedaya piranti saranduking kereta dudu salamak ing wesi nanging rajaning wesi miwah wesi pepedingan Kereta winangun pagedongan kanan kiring sinung cendhela mawi gedah linangse sutra manika warna. Marmolamun kinari lumampah bantring rata mongko katiyuping samira narimbyak-rimbyak kaya angawi-awi. Pagedongan kereta linurupan cindhe wilis ingkang kinari wengkuning ineping pintu tuhu kencana mulya pinadhik ing mutiara. Inten jamrut hergeni ingkang kinari perengganipun siraping kereta sisi ing mina jaladri. Pilihan kasroting basonto yayah serengenge kembar sewu pancatan wesi mangambal paku janur wesi mangangkang indenge wisi balitung wengkuning rodo wesi mangangkang laring rodo kayu cendono sari garu rasa mala dasar kayu tua madet serate tur cetho durenge yen kenara lumampah mangambar gandane pindo prayangan sanginggiling pagedongan sinung kencana pindo awak sarpo sak kembaran marep mungkur pedit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara waris sak cengkir gedene mendhating rodo mahanani membating rogo yayah sanggiwang nagara Jawarsa nganglang bawono kereta kinarik kuda catur awarni abang ireng kuning lan putih ingkang abang nama Kiai Brapuspa asale saka jagat kidul peparingane sanggiwang Brahma daya panguasane bisa nasak uruping dahono ngayomi sangya para rawange ingkang ireng nama Kiai Sukanto asale saka jagat lor peparingane sanggiwang Basuki daya panguasane bisa ambles ing bumi bisa ngayomi sangya para rawange ingkang kuning nama Kiai Sonya Sekti asale saka kiblat kulon peparingane sanggiwang Maya Darbe Kasekten bisa ngambah lumaing toya telenging samudra tan prabeda ning daratan ngayomi sangya para rawange dene ingkang putih nama Kiai Cipta Wiloho asale saka jagat wetan peparingane Sanghyang Bathara Wisnu bisa ngemabur ngayomi sangya para rawange wis samput busananing turangga apus buntut pusparaga lapak baludur kro cineplok ceplok rukmi pindho sekar duren tropo ngadi kinancing ademan wersi kuning cecunduk inten rompyoh kapindho sekar gelagah pramila lamun lumajar soroting kabagaskara gebyar-gebyar yayah daru tetarungan kekalung grembyang krincingan linonce kencana swidak sisih lamun pinuju lumampah lelewaning kuda jalari krincing ing kumrimpyang pindha cara balen dasar turangga catur padha sektine tur tautate sinabetake ngran madyalaga sisip jemparing nusup kukusing sendawa tawa tawi tawar tanana gegaman kang tumama kusir wis sinasmitan panlongsong uga wis sinasmitan mapan ing panggonane dhewe-dhewe Sang Mata Sri Bathara Krasa manjing jroning pagedhangan rata panlongsong ngegarake songsong kusir mekak kendali ngayatake sambuk sepirata dawaning sambuk watara 8 depa angayang yen ngadeg kaya teja yen mlengkung kaya kuwung membat mentul ponang cemedhi Turangga mulat kemlating sambuk pindho sakala kuping jebiping mripat mlirik untu mringis buntut jentar suku manjat duna dungkap panyambuking kusir ngopkok gantaning tuga mamprung yayah prabancana mancing ana ing imah mantaka Thank you.
sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta haneng asta pukulun semban kula mboten mangling menika wong pikulun narada ingkang merpeki dhateng lampahing kreta Kyai Jaladara. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ah, werkencang lare dayang pak pong buk baleng ali cedhe sapa sing gawe. Ya ya Narayana kita ngaturke bekti kalon panjenengan ulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampa nono ya kula Kresna. Kula mundhinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Pukulun Bathara Kanwa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana kula mundhinggo jimat. Pukulun Bathara Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Pukulun Bathara Rama Parasu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna tak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih, kula pundhinggo jimat paripe. Keparenga ing wayahing Darawati cumadhong dawuh. Menapa ta sababipun Jawata sekawan kepareng angendhelaken lampahipun Kyai Jaladara? Ah, la iki ngene ya Kresna. Aja kaduk ati kajron penampa apa ta sababe dene ulun. Lan kaki pukulun Bathara Kanwa Janaka lan Parama Parasu dina samengko merpeki kelawan jeneng kita awit. Jeneng ulun tinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Kinen barengi kelawan sak laku jantra kita sabab ngene ya nggerku ulun paring dawuh kelawan jeneng kita. Laku kita kuwi dudu laku ingkang mung minangka dadi duta nanging laku ning Nata Ndarawati kuwi katandha tinengeran kodrating jagat. Ya kuwi ing winastan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kanthi laku kita prapta nang negara Ngastina iki mengko katandha yen pancen Duryudana iki mengko cukeng adreng kuwi Ngastina lan Kendra Prasna ora bakal bisa diselaki meneh bakal pecah perang donya ya kuwi Bratayuda Jaya Binangune wadene yen pancen Duryudana ikhlasake negara Ngastina lan Kendra Prasna bali marang panguwasaning para Pandhawa ateges Bratayuda cabar ora sida mula ulun lan Bathara Kanwa lan Janaka wadene Rama Parasu iki mung kinarya paseksen bakal angkat kita menika duta pamungkas pengawakaning Pandhawa prapteng negara Ngastina iki mengko Kresna. Tatkala narepa Kresna tantulasa hanya kroring mering Sang Resi Jahnawisata. Mekaten Pukulun. Ya. Menawi tetulo mekaten menapa mboten langkung prayogi. Pukulun Bathara Narada, Pukulun Bathara Kanwa, Pukulun Bathara Janaka lan Rama Parasu nunggal sak rata kelawan ingkang wayah ing Darawati. Ah, kuwi luwih prayoga. Luwih becik tinimbangane padha mlaku dhewe-dhewe mengko ndak malah ora mlumpuk ana negara Ngastina. Mula kang sengko kuwi yen keparengake ulun nunggal sak rata kelawan jeneng kita kulup Nata Darawati. Babar pisan paring pangestu kelawan jeneng kita. Nggon kita wis saguh dadi dutaning para Pandhawa. Jabel negara Ngastina lan Kendra Prasta sak jajane monggo pulun laturi manjing telenging rata wonten mahanane rata. Ha nggih, iya iya Kresna. Kanwa Janaka lan Rama Parasu ayo manjing telenging rata Kyai Jaladara nunggah sak kreta karo Nata Ndarawati putu Prabu Kresna iki nggih. Oh,
gegono lampahing Kyai Jaladara. Sumusup ing wae Mantaka. Satemadatan katingal lampahing kreta pusaka Ndarawati tinitian nata ing Dwaraka. Sumawana Jawata catur ingkang sampun nunggal sakrata kawaning nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Datan kawusana dalu mampah nana gandhika capa. Ing mapan wonten ing tapel wates negari ing Turilaya. Nata ing Turilaya Sang Nata Prabu Bugodenta nitih dwi pangga aran Kyai Murdaningkung. Kadhiraken Srati putri ingkang rayi nenggih Sang Dewi Murdaningsih. Pos prapteng jawining rangkah negari Turilaya ing Ciptarsa bidal. Wonten negari Ngastina nampi nawala saking Ngeraka. Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Sawetawis kendel madyaning dlanggung proskawanan tindaing Sang Nata Prabu Bugodenta piwah gajah Murdaningkung tuwin Dewi Murdaningsih. Sesumbar lindu bumi kunjing kumalu dukundur ketup ong lumimbak penyukang kumambang ong Yayi Murdaningsih. Ana dawuh apa Kakang Kakang bodho tentu miji lawan kadang Murdaningsih. Mesthi wae kaget sing dadi atimu. Wiwit budhal saka Ndukung Turilaya. Sira Yayi mung tak jawil. Ginanyawisake titianku ya kuwi Kyai Murdaningkung. Nganti tekan papan kene dirit wadyabala segelar sepapan persasat ora ana wadyabala ingkang turah. Ingkang kinarya jaga negara ing Turilaya sabab ngertia. Yen to wektu dina iki pun Kakang nampa nawala saka kadhangku Redha ya kinalindra Ngastina Prabu Duryudana ya Kakang Prabu Joko Pitana. Yen to wektu dina iki wis nyaketi ya kuwi mapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula pun Kakang didhawuhi supaya sowan ana ing negara Ngastina pengajabku enggal aku entuk pangkat senopati nggonku bakal males kemudi tuwa lara wirang karo Pandhawa. Ingkang wis misahke Bugodenta karo dulur-dulurku ya kuwi para Sata Kurawa. Mengkono Kakang ya, mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak ana rasa sangga rugi walang ati jroning atimu. Gandeng Yayi Murdaningsih tak muktekake nang negara ing Turilaya, mula tak jaluk kanthi banget. Belanana pun Kakang gonipun Kakang bakal mbelani kadhangku Redha ya kuwi Nalindra Ngastina. Dawuh pangandikaning Kakang Prabu, aku mang sadurmong estu padha.
yang sabanjuri aku nyadong timbalan ing Kakang Prabu Bogodento. Ayo, wong ayu, digelak lakune prapteng nang negara Ngastina. Aja nganti gawe titianku Kyai Murdaningkung. Yen pun Kakang Siadi lan Kyai Murdaningkung samengko wis pinatah dadi senopati. Tak kira ora ana wong kang ngerti marang keringkianing pun Kakang apa dene Siadi lan Gajah Kyai Murdaningkung. Yen lumrah kae pati ning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yen to pancen kaya mengkono Kakang ayo tak dherekake budhal negara Ngastina. Ayo. Kyai Murdaningsih, Kyai Murdaning lak titiane budhal negara Ngastina. Ayo Kakang gak dherekake Kakang Prabu Bogodento. Jerah hinggang bosetorum Pertapan Sukorembe ke bawah keperintah Laladan Ngeko Cokro
sinten ing kaleng gambar daning pertapan Sukorembi wonten sawujuding pandhita ingkang wis kelathuk pikun parantitase katingal muda tur maruna menika ta warnane ingkang peparap Resi Janadi Prisal Joko Nedeng lenggah madaning petrabakan sinebo ingkang putra nenggih Bambang Rawan bagus citrane ruruh datan mantra-mantrat majaning pandhita saking Parden parandene sak mangke Bambang Rawan wis ndungkap diwasa katingal cakrak sigrak adamel bombong penggaling ing Rama nggih Sang Resi Janadi nalika semanten nampi sowanipun ing Raka nenggih Demang Sagutra sawetawis dina sak pejagung parandene mangke katingal tumungkuling kisma pasuryaning Sang Resi Janadi datan kantun ingkang putra Bambang Rawan miwah Demang Sagutra samya tambuh-tambuh sutane galih ing Ciptarsa medhar pangandikan parandene magep-magep dumugi ing tenggak datan kaya sing basa wantah parandene mangke dipun mulat sowanipun ingkang putra sampun sawetawis mangarsa pemadaning petrabakan dadi gumargeling galih Sang Resi Janadi segera medhar pangandikan kumangru jeneng pangandika Sang Resi Janadi ing dereng kababaring lisan Sinongwati jagat binari among mbak lumembak ombak ing samudra ambra kanggeng hawita dedenceng dencengan oh
Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng. Atmaja kunggir, anakku wong gagah, wong sentoso, rawan. Sawise satoto nggonmu ngadhep padha kanthi harjo sak praptamu Bambang Rawan. Tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala sowan kula Rama Mremban. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama Mremban Resi Janati. Iya. Bambang Rawan ndak tampa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana. Lho pundi nggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Kakang Sagutra padha rarjo sak rawuhmu Kakang. Iya. Yayi Resi tansah pinayenganing kawidadan ring sambikala. Aku ngaturake basaku wae katurku salam taklimku katur ngarsaning Yayi Resi. Iya Kakang ndak tampa tiba sepadha-padha. Kakang Sagutra apa dene Bambang Rawan wonten dawuh Kanjeng Rama. Apa to sababe wis sawetara pun Rama lenggah ana ing pecrabakan nanging durung kepareng medhar pangandikan. Krana gumana musik suksukan rasaning pun Rama yen to ngelingi marang lelakon ing ngembus kepungkur. Bambang Rawan wonten pangandika ing ngadhawuh. Mesti wae sira kelingan. Duk nalika atmajaku Bambang Rawan isih timur sartane suka rembe kene isih ke bawah keprintah negara ing Eka Cakra. Mongko nalika semana ingkang dadi nalindra ing Eka Cakra kuwi kang aran Prabu Boko. Kewajibaning kawula sak negara ing Eka Cakra pendak sesasi pisan kudu ngaturake jalma menungso dadi panganing Prabu Boko. Nalika semana ingkang ketiban sampur ya kuwi pertapan Sukorembi ya ing padukuan Sukorembi kene. Jaman semana ingkang dadi pangareping papan Sukorembi kene wong atu Amursi Janadi sak kulawarga. Mula gandeng bingung rasaku sapa ingkang kudu dadi cadhong dhaharing Prabu Boko. Tumuli nalika semana pun bapa ingkang nglirakake uriping pun Goko dadi panganing Prabu Boko. Nanging Gusti ora ngeparengake mung tekan semana umuring Resi Janadi tumuli praptaning Dewi Kunti lan para Pandhawa ingkang nalika semana padha isih timur. Wekasan kanthi pitulunganing Dewi Kunti Talibrata Raden Bratasena ingkang nalika semana ndak aturake dadi korban panganing Prabu Boko. Malah bisa gawe sirnaning Prabu Boko wekasan para kawula sak Ngeka Cakra uwal saka regemenaning Prabu Boko ratu ingkang watak angkara budi candala. Rawan kula wonten maring ngadhawuh nalika semana mbok menawa anakku lanang isih kelingan nalika pun bapa ngaturake prasetyaku marang Dewi Kunti lan para Pandhawa merga nalika semana aku wis kepotangan budi. Aku wis kepotangan budi kalawan para Pandhawa, uripku disambung dening anak-anak ing Dewi Kunti ya kuwi para Pandhawa nganti tekan seprene. Mula kawetu ucap prasetyaku marang Dewi Kunti besok lamun para Pandhawa bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun pun bapa saguh mati dadi tabuk tawuring aprang kemenanganing para Pandhawa. Rawan gandeng dina samengko wis bakal nyaketi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun anane pun bapa sak pejagong kelawan anakku Bambang Rawan ingkang wigati. Wong tuamu aku mung kepengin jaluk pamit. Aku pasrah pertapan Sukorembe kene marang sira Bambang Rawan lilakno wong tuamu budhal marang negara ing Wirata. Aku bakal pasrah pati urip marang para Pandhawa ngikhlasake patiku kanggo kamenanganing para Pandhawa Bambang Rawan. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspogung mijil ngong tudha tanpa karya senggang rinemekan Gusti. Oh,
Kanjeng Rama. Mestinipun Paduka Kanjeng Rama mboten perlu bidal dhateng negari Wirata. Masraken dhateng Sugeng Paduka dhateng para Pandhawa. Bambang Rawan wonten dawuh. Kala alaning menungsa urip ana ing alam padhang kuwi lamun wis nglincati marang prasetyaning ati. Sarta wis wani nglincati marang janji kang wis diucapake luwe-luwe bapakmu iki pendhita. Aku ki wong sinembah, wong sak Sukarembe, aku ki wong kang diaosi kabeh para kawula sak Sukarembe. Yen nganti aku nglincati apa wis nate tak ucapake marang Dewi Kunti Talibrata tetel kabrahmananku. Luwe-luwe wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padhang ing atase aku pendhita lah kok dadi aku wani nglincati lawan apa ingkang dadi wis tak ucapake. Bebasan sarah munggu ing layutan wastra lungset ing sampiran. Ora ana gunane aku urip ana ing alam donya. Mula kang sangga kuwi Bambang Rawan gandeng kowe isih enom jangkahmu isih amba. Ikhlasna wong tuamu bakal marep ana ing negara Wirata pasrah pati lawan para Pandhawa. Ingkang wis nate tak ucapake kelawan Dewi Kunti Talibrata. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe keriya ning Sukarembe kene, kowe dadi gantine bapakmu, kowe dadi pengareping para kawula sak Sukarembe. Kanjeng Rama, menawi Paduka bidal dhateng negari Wirata, esti ning manah kula, kula mboten badhe saged kantun. Krana Paduka Kanjeng Rama paring dawuh utawi sampun ate ngunjuk atur ngersanipun Dewi Kunti. Bilih pejah besang Paduka badhe Paduka ikhlasaken kinarya tabuh tawuring peperangan Bratayuda kamenanganing para Pandhawa. Estunipun ingkang dipun sambet sugengipun menika boten namung Paduka Kanjeng Rama nanging dipun sambung gesangipun niku Bambang Rawan ugi ngraosaken. Mila menawi Paduka Kanjeng Rama menika sagah pejah kinarya kemenanganing para Pandhawa. Menawi kula mboten tumut perkawis menika Kanjeng Rama sami kemawon kula menika satunggiling putra ingkang mboten saged netrepi tembung putra miwah mboten saged ngaturaken dharma bekti dhateng Paduka Kanjeng Rama. Estining manah kula menawi Paduka Kanjeng Rama ngiklasaken sugeng Paduka dados tabuk tawar kawraning para Pandhawa. Kula ugi mboten badhe kantun kula sagah pejah kangge kamenanganing para Pandhawa sareng kalian Paduka Kanjeng Rama mboten wonten ginanipun kula gesang menawi mboten tinenggan Paduka Kanjeng Rama minangka dados tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Kok dadi luhur temen bebudenmu. Ing atase kowe kuwi isih enom nanging kowe ora awek. Kowe ora gelem nguncati lawan prasetyaning atimu nalika kula wargaku ya klebu kowe lan kabeh ing mapan ning Sukarembe kene uripe disambung dening Dewi Kunti lan atmajane kabeh ya kuwi para Pandhawa. Wah sik. Yayi Janadi. Kakang Sagutra kepiye? Oh, sak tenane aku ya arep matur ngersaning Resi Janadi. Ana sambung rapete karo kahanan sing wis kelakon. Yen sampeyan disambung uripe karo para Pandhawa, nek aku uga nate nampa kabecikan saka Raden Permadi ya kuwi atmajaning Dewi Kunti. Donalika aku ora iso atut karo bojoku ya kuwi Niken Ratri. Nalika semono aku duwe bojo nom ora gelem ngladeni karo aku tumuli diatutake. Satemah bojoku gelem leladi karo aku sak tataning wong bebojohan. Jroning atiku nalika semono uga wis nate munjuk atur karo Raden Permadi gandeng panjenengan sampun ndadosaken sarana gesanging lair batos kula Raden. Mila pareng mboten pareng benahi benjang Paduka badhe napaki perang ageng Bratayuda. Pejah gesang kula aturaken dhateng Raden Permadi kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa. Mula yen Resi Janadi bakal budhal ana negara Wirata karo anakmu Bambang Rawan, aku ora bakal keri. Aku ora bakal keri, aku ya melu bakal pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kakang Sagutra, yen to kabeh pok katelune wis padha manunggal dadi siji, mundak dadi pengarep-areping para Pandhawa aja nganti dibatin dening para Pandhawa yo.
Bambang Rawan dan Kakang Sagutra budal lumarapun ning negara Wirata pasrah pati urip lan para Pandhawa. Kowe aku lan apa dene anakku Rawan saguh mati kanggo kamenanganing para Pandhawa. Monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo Yayi Resi jana tak tutke sak laku jantramu. Bawat nyobentar Bong Kebabang nyomong gue ngaloko Bong Wah, jagat ibu patuh deh, jagat pangis tunggul Mandek lakuku ketemu karo sewijining brahmana nyandang cara pandhita penemban kowe kuwi sapa pandhita ngendi lan sapa peparapmu nun amit pasang kalimantabi tinebina ing ladoni dumawaing tawang towang sinuwun menawi paduka ndangu kalian jasad kula nami kula pun Resi Janati Resi Janati kasinggihan mekaten saka ngendi kula saking pertapan Sukorembi menika anak kula pun Bambang Rawan Uy anakmu Bambang Rawan inggih kasinggihan mekaten menawi dipun keparengaken kula nyuwun dawuh Gusti ingkang sinuwun menika sinten yen kowe durung tau tepung karo aku dipungwake Nalindring Turilaya kadange taruna Nalindring Ngastina Prabu Duryudana ya Prabu Joko Pitana aku Prabu Bugodenta sinuwun Prabu Bugodenta ya ngirit wadya bolo segelar swapan jabak tumbakipun kados mekaten kathahipun ngantos kados samudra angroko wonten ing jedharatan panjenengan sinuwun badhe tindak dhateng pundi Janadi wonten timbalaning ngadhawuh ngerti yo yen to budhalku saka negara ing Turilaya mau pancen darbe niat nyawiji ana ing negara Ngastina
sabab kabar sing tak tampa Bratayuda bakal dadi. Ora suwe meneh Bratayuda bakal lumadi. Mongko kadangku Sinuwun Prabu Duryudana kuwi ingkang bakal lumawan kelawan para Pandhawa sakurawane mungsuh para Pandhawa. Aku nampa nawala yen to aku kinen ngrewangi kelawan kadangku Werda Kakang Prabu Joko Pitana. Mula tumuli aku nganti Wadyabala kabeh lak budhalake saka ing Turilaya. Ing cipta mung bakal sak biantu kemenanganing para Kurawa. Oh, mekaten Sinuwun. Ya. Lah saya aku tak takon. Nelonjong botol lakumu wigatine apa? Nyuwun pangapunten menawi ngaten panjenengan kalian kula menika lampahipun ngalir kalian ngidul. Lho, ngalur ngidul piye? Sebab kula budal kalian anak kula pun Bambang Rawan menika sejatosipun kula badhe sowan kalian para Pandhawa. Sowan Pandhawa piye? Sowan kalian para Pandhawa badhe ngaturaken pejah gesang kula. Sebab ngaten Sinuwun. Kula rumiyin tau dipun tulungi dening Dewi Kunti lan saat majanipun ingkang winastan para Pandhawa saking regemanipun Prabu Boko ing Eka Cakra. Satemah kula mboten siyos pejah krana dados tedhanipun Prabu Boko. Mila pangraos kula menika rumaos utang nyawa kalian para Pandhawa mila dinten sak mangke badhe kula saur supados sak mangke pejah kula menika mboten pikantuk margi ingkang peteng. Krana kula tasih gadhah sambutan wonten ing jagat. Mila sambutan kula menika kedah kula lunasi Sinuwun. Sranane kula sowan dhateng para Pandhawa wigatosipun sak mangke kula pasrah pejah kula dhateng para Pandhawa. Pejah kula saged kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda saengga sak mangke sasampunipun kula dados tawuripun para Pandhawa, Pandhawa saged ngukup kamenangan ngirnakaken sangya para sata Kurawa Sinuwun. Piye? Semalat glagling kuwi manus semaning jajalanan. Mesine kudune kowe iki mikir. Kowe adu arep karo Prabu Bogodenta. Wis cetha nggonku ngandhake. Yen to aku iki kadang tarunane Nalindra Ngastina Kakang Prabu Joko Pitana. Lah kok kemecap cangkemmu kowe muni yen to Pandhawa menang Kurawa kalah. Upama kowe pendhita ngerti sadurunge winarah, nang aja pisan-pisan kowe wani ngucap tembung sing kaya mengkono mau nang ngarepe Prabu Bogodenta. Sabab nggonku sengit ngigit-igit bebasan nganti dikucir ora bakal ilang nggonku sengit karo para Pandhawa ing wis misake Bogodenta karo dulur-dulurku kabeh para sata Kurawa duk nalika ana lakon trajon aku digenjot karo Bratasena nganti pisah karo dulur-dulurku ora lega rasane ngatiku ning Prabu Bogodenta yen to durung ngokop getihe para Pandhawa. Lah kok kowe pendhita gunung cumalena ndrewili kok grojokan nyerwetek kaya bathet sewu nepa pantegalan. Kowe arep gawe kemenangan ing para Pandhawa. Hei Janadi, wonten dawuh Sinuwun. Kowe rasa dadak gawe kemenangan ing para Pandhawa ning saiki tak walik. Dipun walik kados pundi kowe melu aku? Kowe njaluk bayar piro? Yen perlu kula wargamu sing tok tinggal tak uripi pitung turunan. Ning waton kowe saguh mati kanggo Kakang Prabu Joko Pitana. Dadi tabuk tawuring para Kurawa ben Kurawa menang ning Bratayuda. Nuwun sewu. Tiyang ikhlasaken pejah gesang menika kedah lair batos mboten sarana dipun tumbas mawi menapa kemawon. Upamiya kula sagah dados tabuk tawuring para Kurawa sarana dipun tumbas mawi prabeya. Langkung-langkung menawi kula menika dol tinuku bab kula warga dipun gesangi pitung turunan anggen kula ngaturaken nyawa kula dhateng para sata Kurawa menika mboten wonten ginanipun. Amargi sinebut tabuk tawuring peperangan menika kedah ikhlas lahir batin. Mboten wonten raos sanggundel. Krana sukma kula benjang menawi sampun pinanggih kalaning ingkang damel jagat. Inggih kula ingkang badhe ngaturaken pikajenganipun para Pandhawa saged menang wonten ing Bratayuda Jaya Binangara. Ora minggat tugel kulumu mangke. Wah!
net gelagleng wimanus maning jajalanet. Kowe wani bakal nyikoro karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon tan pengajammu mati teneng obat kowe. Weh. Tunggu. Bambang Rawan nggon mumungsa Prabu Bagadanta ketiwasen Rama Premban. Nyatanipun Prabu Bagadanta nalindring Turilaya menika dibiyasa sekti kalintang ingkang putra mboten saged nerenggalangi kridanipun Sang Merata Prabu Bagadanta. Dalah mbok menawa iki dadi pacoban nggone pun bapa kelawan sira kula Bambang Rawan masrahake pati urip marang para Pandhawa kudana pepalang ya kuwi nata ing Turilaya Prabu Bagadanta. Kakang Sagutra piye? Oh, mlayu wae. Golek dalan liyane dalan kene sing baku prapting negara ing Wirata. Ngaturake pasrah pati urip marang para Pandhawa ora sah ngladeni Nalindra Prabu Bagadanta. Mengko mundhak dadi pengantu antuning para Pandhawa. Bambang Rawan golek dalan liyane kene ayuh mlayu prapting negara Wirata. Cah bagus. Ora tatanan wis digawe kepenak uripe dadi tawuring Kurawa, mongko uripe pitung turunan kula wargane bakal tak tanggung. Lah kok menso mlayu golek dalan liyane dalan kene sing wigati prapta ning negara Wirata. Alah dalah jebul menungso menungso wis do minger kiblate Resi Janati sak anake masrake pati uripe marang para Pandhawa dadi tawur kemenanganing para Pandhawa. Wah, lah dalan nyawa kok mung dijoli karo Darma Bekti iki model piye kuwi? Ora habis pikir aku. Yo.
dadi atur ngersaning Kakang Prabu Joko Pitono supaya luweh prayitno ati-ati ngadepi tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binagara. Dalu para
Abyor sorot lintang kangku madap tete sonyo matyo ratri kandaning bos kita yo geger pepuyengan sanggaring pura abdi dalem perjurit miwah nayoko samyo melajar saking negaring Hastina elokipun dereng purna anggen kula gadahi ngraos giris nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten babahan sinten tiyangipun ingkang boten badhe anjula manahipun toya ingkang minggah wonten ing datulaya menika ical sipating toya dumadakan saling wujud kados dene ludira abrit malirah datulaya negari Ngastina satemah kawasa angindhangaken dampar negari Ngastina bawan paman loso jenar penjeran paman Hari Senggun ingkang langkung sepuh dening panggang putra pun Duryudana sasampunipun kula nglampahi pasumenan menika kula ngraosaken gesang kula mboten ayem gesang kula mboten jenjem pendak-pendak tansah gegawangan lelampan ingkang kelampah wonten ing madyaning pasumenan kula nyuwun dhateng jengandika paman kula sajenar keparenga ngudari dhateng sasmitaning jawete ingkang sampun kula tampi menggah werdinipun menapa dene ingkang putra nandhang lelampan ing kados mekaten paman kula sajenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula nyuwun pangapunten dapukan kula wonten negari Ngastina menika pangkatipun ingkang bapa menika nindya mantri muka pangersaning praja tegesipun kula menika pangkat patih monggo patih menika minangka dados lidah sinambunging nalindra kula menika dipun paringi pakaryan pranata dhateng saha sedaya para kawula miwah para nayaka menawi paduka anak prabu menika ndangu dhateng ing embapa ing kepatihan babakan pasumenan menika kala wau kula nyuwun pangapunten nggih sepisan kula menika gadahi pangertosan ing embapa ing kepatihan menika selaminipun gesang boten nate pitados kalian sasmita ingkang medal margining pasumenan sabab tumrap kula ingkang nami tiyang nyumpena menika namu nami sampun limrah mila menawi kula menika nami sasmita pasumenan menapa kemawon kula mboten nate gagas babakan pasumenan menika kala wau mila menawi paduka anak prabu ndangu babakan perkawis pasumenan menika dhateng bapa ing kepatihan bloko soto blakotang terus terang kula mboten saged munjuk atur ngersa paduka anak prabu Ngastina mboten paman inggih namung semanten nggir gandheng wonten ing negari Ngastina menika wonten ujung wonten paranpara wonten pujangga pinisepuh ingkang dipun sepuhaken turta pandita menika kala wau sampun kondang monyor-monyor ngelmu menapa kemawon sampun kacakup kula kinten menawi kepareng paduka ndangu dhateng kakang penemban durna saged mangertos babakan ngelmu pasumpenan menika kala wau wedharipun kados pundi lan menika mengkusuraos ingkang kados pundi dene paduka anak prabu nyumpena negari Ngastina keblabak banjir ludira ngantos ngendhangaken dampar keprabune Ngastina nggir nggih oh durna wonten dawuh nggih boten badhe ngambali pengendhiyanipun paman Hari Senggune. Bapa Durna sampun midhanget piyambak. Tuwin Bapa Durna sampun mirengaken menapa ing sampun kula aturaken. Bapa Durna, wonten dawuh. Gandheng jengandika menika paranpara, jengandika menika brahmana. Bapa Durna menika gurunipun para sata Kurawa, pandita ingkang sampun kondhang monyor-monyor. Mesinipun namung babakan pasumenan menika Bapa Durna saged mangertosi. Kula nyuwun babaripun impenipun Duryudana menika mengko saraos sae menapa awon tumraping negari Ngastina. Kula nyuwun dawuh timbalanipun Bapa Penebahan ing Sukalima, Bapa Penebahan
kula aturi paring dawuh ingkang tetelo dhateng ingkang putra ing Ngastina. Oh, gandhep lekucuk. Suwalu gembal Somarante, Somarante hawela, hawela. Lha nuni nggih, Ger. Kula sampun mijangetaken menawi sampun dados sabdanipun anak Prabu Ngastina babakan pasumpenan. Lan kula ugi sampun nampi aturipun Adipati Harya Sengkuni ingkang piyambakipun menika salaminipun gesang mboten nate pitados kaliyan ingkang sebut pasumpenan. Menika mboten menapa-menapa, Ger. Mboten menapa-menapa. Tersaben titahipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak wonten ingkang pitados, wonten ingkang mboten. Bodono. Wonten dawuh. Manah kula menika melang-melang sasampun kula nglampahi pasumpenan. Manah kula mboten sekeca, ati kula mboten ayem krana tu Prabu lo. Pasumpenan ingkang badhe kelampah utawi sampun kelampahan menika mangke badhe kababar dados kasunyatan. Tegesipun paduka anak Prabu pitados dhateng babakan pasumpenan menika kala wau. Menawi wonten werdinipun tartemtu kula pitados. Mila dinten samangke kula aturi merdekaken pasumpenan menika kala wau. Oh nggih, nggih. Lan nuwun sewu janjanipun babakan impen menika nuwun sewu lho nggih, kawruh ingkang cethek, kawruh ingkang cethek. Mergi saben tiyangipun menika sampun mangertos babakan petanganipun wong ngimpi menika sampun ngertos dayanipun. Nggih ta, Dik Mati? Nggih. Impen menika kapirang dados tigang perkawis. Titiyoni gandayani puspa tajem utawi kacitra kasudarsana kadara dasih. Menika werdinipun piyambak-piyambak. Werdinipun kados pundi? Titiyoni menika impen manjingipun tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Gandayani menika impen manjingipun tabuh 12 dalu dumugi tabuh 2 dalu. Wondene ingkang sinebut pusta tajem utawi kadara dasih menika impen ingkang manjingipun tabuh 2 dalu dumugi gagat bangun rahina. Nuwun sewu nggih. Lajeng impenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Manjengipun wonten ing wanci menapa? Sareng kula guragapan nglilir saking Nindra. Kula sampun kapireng kluruk ing jago wonten ing Brang Wetan. Sampun katingal sumamburat abrit tegesipun anggen kula nglilir saking Nindra sampun gagat bangun rahina. Ah, menawi ngaten impen paduka menika tegesipun manjengipun puspa tajem utawi kadara dasih. Kosek Kakang Durna, pripun Dek Pate? Nek cara kula mbok ya diwedharke kabeh sisan. Ora mung puspa tajem tok. Titiyoni gandayani niku jam 9 nganti jam 12. Gandayani jam 12 nganti jam 2. Puspa tajem jam 2 nganti esuk. Terus kula tak takon, nek impen esuk niku sing ana werdine, impen 2 wau janjane pripun? Titiyoni niku jam 9 tekan jam 12. Niku jane dudu wong ngimpi ning wong nglindur. Dudu wong ngimpi ning ten. Nggih, tegesipun wong sing duwe pepenginan ning durung lakon niku adat saben sok nganti digawa manjing ana ing alam pangimpen. Upamane kepengin duwe omah ning durung lakon, mongko banget-banget kok kepengin duwe omah, mesti digawa ning pangimpenan. Tegesi niku manjing titiyoni. Upama kepengin duwe mas-masan raja brana, mongko urung lakon nganti digawa tekan nggon ngimpi. Jroning ngimpi wis nganggo mas-masan raja brana. Oh, ngoten. Nggih. Upama seneng karo wong wedok. Ngoten. Urung lakon nganti sok disebut jenenge jroning pasumpenan. Manjinge jam 9 tekan jam 12. Niku tegese wong lindur wong duwe pepinginan sing urung lakon niku manjinge titiyoni. Gandayani. Gandayani niku tabuh 12 tekan tabuh 2. Niku wong ngimpi sing mesti nglakoni kabeh titah tegese saben wong turu nglakoni ngimpi wanci jam 12 tekan jam 2. Wong sing ora nglakoni ngimpi saka jam 12 tekan jam 2 niku tegese wong niku wis nglakoni mati suri. Oh, ngoten nggih. Terus sing jam 2 tekan jam esuk wau gagat bangun rahina niku titiyoni gandayani puspa tajem. Puspa tajem niku tegese wong sing bakal nglakoni lelakon miturut sasmita jroning pasumpenan. Monggo anak Prabu Duryudana linyumpena wancine panjenengane wungu saka Nindra wis gagat bangun rahina. Tegese impen kala wau manjing wonten puspa tajem utawa kadara dasih. Lah impen puspa tajem niku impen sing bakal nglakon bener Dik Mate. Terus werdine napa? Impen negara Ngastina kok keblabak banjir. Mongko banjir getih. Ah, oh, miturut petangan kula menika impen ingkang sae, Dik Pate. Apik. Apik. Dasar sampeyan apik siji. Banjir. Banjir nika wujude toya.
Kaya niku wong urip nang alam padang menika mesti mbutuhke banyu. Ora ana wong urip tanpa banyu, nggih ta? Nggih. Selagine menungsa dumadi nang alam padang menika mergo banyu, kok. Lah nggih. Leres. Mula banyu menika sasmitane apik, sasmitane becik. Lah kok dadi banjir? Tegese banjir menika banyu sing turah. Tegese negara Ngastina menika badhe turah banyu, turah toya. Wonge bakal seger-seger kabeh. Oh, ngaten. Nggih. Kok wujute banjir? Wujude banjir niku tegese banyu niku ajeng rata teng pundi papan. Ning bareng diwaspadake kok wujude abang, tegese wujude getih. Mun sewu Dik Pati, werna sing apik dhewe niku abang. Oh. Werna sing apik dhewe niku abang. Abang niku werna sing paling diwedeni. Kok iso? Teng Bangjo niku sapa sing wani nglanggar abang? Oh, nggih. Nggih ta? Niku abang niku werna sing apik dhewe, werna sing panjen diajeni dhewe. Mula nuwun sewu, Ger. Sasmita ing Maduka Tami menika jajanipun mboten sadipun penggalih wonten salebeting penggalih. Amargi sasmita menika kala wau sae. Sasmita menika kala wau becik. Liripun kados pundi? Negari Ngastina menika badhe sangsaya dipun ngertosi dening tiyang. Mergi sasmitanipun Ludira. Ludira menika abrit. Abrit menika cetha. Cetha menika nyermomong. Inggih. Nyermomong menika lunun sewu. Paling cetha. Inggih. Tegesipun abrit menika samangke negari Ngastina menika saya cetha wonten paningalipun para nalindra-nalindra tratah sabrang, nalindra sak jagat rat pramubrita menika sami pirsa negari Ngastina. Dampar kendang kapracundang. Tegesipun? Dampare keli. Keli menika teges dampar menika pelengganing nata. Pelengganing nata nganti keli menika tegesipun paduka menika badhe malembar jajanipun. Penjajah menika dadi saged jajah wonten ing negari-negari sanes. Mekaten, Bawana. Inggih, nggih. Badhe saya ageng jajanipun, saya kuncara Hanjayeng Bawana asma paduka. Mergi sasmita pasupenan menika kala wau. Nuwun sewu. Nek kula tau tate maca lho Kakang Duna. Nggih, pripun? Ning ming maca lho kula niku ora ngerti babagan impen ming maca. Ketoke lho pengendikaning para sepuh, pengendikaning para pendhita sanese sampeyan nek wong ngimpi banjir menika werdinipun elek, werdinipun mboten sae. Sing mangwaca buku napa? Nun, sing mangwaca buku napa? Lih, buku ngelmu babakan pasumbenan. Buku ngelmu sing mangwaca niku beda kali buku sing kula simpen teng Sukalima. Monggo pendhita-pendhita sanesi sampeyan ngandhakake nek sasmita banjir niku elek. Niku ra pendhita liyane. Engko mantuk anak Prabu Duryudana menika badhe nyuwun pirsa pendhita liyane menapa Begawan Durna. Nek Begawan Durna werdinipun kados mengaten menika, ning mbok menawi panjenengan badhe nyuwun pirsa dhateng pendhita sanesipun, tartemtu merdekaken sanes mergi pemanggihipun tiyang menika benten-benten. Pemanggihipun Begawan Durna kaya ngene, pemanggih pendhita sanesipun kaya ngoten. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan. Mboten perlu dipun samekaken utawi dipun padha menika mboten. Oh, ngoten nggih. Dadi tumrap sampeyan werdinipun impen banjir menika apik. Apik, apik. Badhe kondang kaluka, nyermomong. Saya kuncara Anjayeng Bawana. Oh, nggih, nggih. Buku sampeyan napa to? 1001 malam. Nun sewu. Niku rak buku dienggo goleki angka to. Lho, iku ning nyatane ya cocok kok. Nyatane ya akeh sing entuk kok. Mula kula percaya karo buku niku pancen kula kinarya pedoman. Bilih abrit menika badhe saya kuncara Anjayeng Bawana, lajeng jampar kendang kapracondang menika mangke negari Ngastina menika badhe saya ageng wiyar jajanipun. Nggih. Matur nuwun. Paduka pitados, nggih. Nggih. Setengah pitados setengah mboten. Amargi sareng paduka pepunemban Dura paring dawuh mekaten. Raos kula benten. Menawi nyoto negari Ngastina menika badhe saya kondang kaluka kajana priya pengmanah kula tartemtu ayem tentrem nanging sareng kula raosaken impen menika kala wau raos kula melang-melang katininggal jajabang wonten tebining Balumbang kula nggadahi pangertosan menawi negari Ngastina menika mangke badhe nampi bebaya nampi bencana. Panjenengan anggenipun menggalih menika kesangeten sampun ngantos panjenengan menika menggalih negari menika badhe nampi bencana. Nuwun sewu.
Menawi badhe wonten bencana menika tur menawi paduka menika gadhahi pemanggih, wonten alin dalem ing badhe anjungkeng kawibawan paduka. Sinten alin dalemipun ing badhe wonten dalem nanging Drengestina? Mboten wonten, nggih, mboten wonten. Amargi wonten mriki menika kathah para senopati, senopati sami sekti kalintang jayaning perang. Inggih sami jumeneng wonten sakiwa tengen paduka anak Prabu Ngestina. Mila menawi badhe anjungkeng kawibawan paduka, badhe jajah negari Ngestina menika petanganipun kedah jlimet, petanganipun kedah memet. Mekaten, Bawudana, matur sembah nuwun. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Wonten timbalan, Nyai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi? Bab perkawis pasumpenan kula mboten saged matur namung kemawon. Menawi wonten awon lan saine negari Ngestina menika, tumrap kula dumunung wonten ing pundhaing para nayaka lan punggawa, agengipun para sesepuh ingkang sami cecikro mapan wonten negari Ngestina. Mila menawi perkawis menika dipun penggalih awrat, tuwin handadosaken bingung penggalih paduka Yayi Prabu Ngestina. Yayi, kula ingin sagah njagi negari Ngestina menika mangke ngantos penggalih paduka Yayi Prabu menika tentrem. Menawi wonten Alendra ingkang mantun badhe anjungkeng kawibawan paduka, sampun ngantos paduka menika mandhap saking dampar, ngumrembyahaken asta jangkahaken suku. Ingkang raka ing Awangga ingkang sagah kinarya tabuk tawur ngapreng kalendran paduka Yayi Prabu Ngestina, Yayi Prabu Duryudana. Sikro-sikro yang permono konco sikro ngelaki nawang sesongko ong nalindra mekmarwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya ong kurta kurare kagiri-giri ronang guna magawi ogelari rawang-wang ong didhemat dening pasem kanagem nalika semanten katingal bingung bingleng kenganglangan penggalih nata Ngestina Prabu Duryudana parandene kendel datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta nglenggahi kanyupin angka wardu kanyut ujarwa ganten wardu jarwa keca nginangadra ngabange dulur-dulur manding dasaring pertala kasaru geger jaba piyak ngarsa tangeping wulo sebarep namo apa to kang dadi darunane ora nomatan rangke gajah medha saka wandilan kejawi wonten satunggiling nayaka ingkang wantun mancak konceliti minggah datulaya miyak kang samya sumaya karya geger kang samya mulat mangrumbaring para kawula iki kanca piyak piyak ana dalian ana daya mene dalan jo mene dalan ana daya ana daya.
Sinungati, Sinungati cakat kinari, among Mbak Lumembak Umbak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambreka Hawito dedenceng dencengan Om Pamanario wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Kawungga menika wonten satunggiling caraka ingkang minggah wonten ing Datuloyo nitik busananipun sajaipun tasih nayakaning nalindra tumuli katimbalana nggir menapa wigatosipun teka sowan mongko tanpa tinimbalan purbawasa nenasta paduka anak Prabu Ngestina papan lenggah prayogi krana mengestaken dawuh isana aja kinulih ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh yen pancen sira kuwi nayakaning raja saka ngendi negaramu lan sapa sesembahmu dene pangkatmu apa kowe wani munggah datriya negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan kisana nun hamid pasang Kalimantabit tinepina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun nun saderengipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa menapa kok para saestu kula menika sowan wonten negari Ngastina ora ana loro ya iki ingkang winastan praja Ngastina menawi ngaten paduka ing lenggah dampar Prabu Ngastina jejuluk Prabu Duryudana pancen kepara nyata ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana alah dalah wah menawi ngaten tentrem raosing manah kula mergi kula menika sampun kekalangan malaya bebasan jagat menika tepung gelang kula ngupaya wonten pundi denengipun negari Ngastina dinten sak mangke sareng kula tambuh dateng sangganing para kawula kula pikantuk kabar bilih mriki menika ing nastanegari Ngastina tanpa sarunting manah tumunten kula minggah wonten ing madyaning Datulaya mila menawi wonten lepatipun ingkang abdi kula nyuwun samudra pangaksami ora dadi ngopo sira kuwi sapa menawi paduka dangu kaliyan kula kula menika apangkat patih wondene kula menika abdinipun Sang Nata Prabu Rengganisura ing mapan wonten ing praja puser bumi. Mapan ana ing praja puser bumi kasinggihan mekaten sira patih sapa? Nami kula pun Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala niki kasinggihan mekaten sinuwun. Patih Naga Pertala sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa? Niki. Nambung saderengipun kula munjuk atur ing kathah-kathah Keparenga paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina anampi dhateng sembah kula ndak tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pundhinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan yen pangapunten ingkang wonten sak ngandhapipun Nata Ngastina menika yen kowe durung tepung karo aku kuwi ingkang jeneng Patih Sengkuni walah dalah menika to Patih Sengkuni wah jagat menika ngantos kebrebeken dhateng umandhangipun Patih Sengkuni. Sedaya sami ngandhakake nuwun sewu. Mboten nami kula badhe ngawon-awon dhateng panjenengan. Ning sedaya sampun sami priksa. Nek Patih Sengkuni menika patih sing seneng tumbak cucukan. Lha nyuwun pangapunten. Kondang kalukengrat ning nuwun sewu kondange ala. Lha nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa. Mergi kula sampun kula antepi kula menika dadi wong ala.
apa ana wong kang bakal nyebut wong becik nek tanpa wong ala. Mula kula wis tak antepi dadi wong ala. Wah. Bekti kula kunjuk rekene Patih. Kula tampi Patih Naga Pertala dawa sami-sami. Patih Naga Pertala. Iye. Ora usah dadak. Sira Patih. Yun mriksa babagan Ayaka Negara Ngastina. Luwe becik matura apa wigatine? Mangkene biyen sinuwun. Mergi kula menika gumun. Kula menika gumun. Dateng umandhangipun negari Ngastina, dateng negari puser bumi. Luwun nyuwun mapunten. Nadyan jengandika menika lenggah dampar kencana. Panjenengan menika lenggah dampar. Mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha. Derajat pangkat tinegeming astanipun Prabu Duryudana. Miwah paduka menika nalindra ingkang sugih bondo sugih bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis. Sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang abo balaraja. Ning nyuwun pangapunten. Ngumandhangipun negari Ngastina wonten liyan praja menika awon. Ngumandhangipun wonten negari Ngastina menika awon. Kata saking para kawula ing sami mestani Prabu Duryudana menika arepa wong sugih, wong blegedhu, ratu sing derajate nganti sundul langit. Ning nyatane panjenengan menika namung ratu wakil. Panjenengan menika namung ratu wakil. Tur dasare duwe patih sing kondang kawenang-menang. Namanipun Patih Sengkuni menika kondange ning jaba ya elek. Kula nuwun sewu. Ingkang nami Durna pundi? Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Dipun padosi. Kula nembe masuk angin nggih. Panjenengan sampun kados mekaten menika dipun padosi Patih Naga Pertala. Oh, Patih Naga Pertala kowe golek aku apa piye? Lho, menika sinten? Lho, kowe mau wis nyebut jenengku kok dadak takon. Lho, panjenengan Begawan Durna. Ya, aku Begawan Durna, pujangganing negara Ngastina. Wah, ta. Pendhita kondang monyor-monyor. Pendhita tadi pujangganing negara Ngastina. Pendhita kalukengrat kathah siswanipun ing manjing dados cantrik wonten ing Sukalima. Ning bareng lulus ya bosok-bosok doan. Mboten wonten ingkang dadi siji-siji ya. Pancen tak sengaja. Pancen urang aku ki pulangan sing elek. Dadi ora usah perlu kowe nyacat karo aku. Wong sing jeneng nyacat karo wong liya ki pegawean sing paling gampang tak kandhani. Ning kowe ora ngrasake dadi Begawan Durna. Lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo Begawan Durna. Kula menika mboten nyacat. Namung kula menika ngaturaken kondang panjenengan. Mila sampun ngantos panjenengan menika ngungalaken dodo, gleleng, pacake gembelo sirahe kondange Begawan Durna lan tiang-tiang negari Ngastina menika wonten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek. Elek ya men. Ora usah dadak urusi. Perkara elek karo apik iki rusake dhewe-dhewe. Napa mau kok kepengin dadi wong apik ya? Apik oh tumindakmu. Aku ora dadi wong elek ya wis elek oh. Ora usah dadak ngurusi karo aku. Aku ora ngurusi karo kowe. Kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe. Wis rampung. Oh, dayah kok gawe masalah. Rumantamu kok werna-werna lho. Naga Pertala, wonten timbalan. Ana wigati apa? Menika ngaten sinuwun. Ingin sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti tungkap angga kalih. Kula menika dipun utus dhateng Ratu Gusti kula. Inggih menika sinuwun Prabu Rengganisura. Sanata Prabu Rengganisura menika sampun mlenggah dampar wonten negari kusur bumi Nyakrawati mbau dendha. Parandene sak mangke nampi sasmitaning dewa. Saya kuncoran jayeng bawana. Saya kalukengrat asmanipun Prabu Rengganisura. Menawi piyambakipun sak mangke saged lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Lah, gandeng Sang Prabu Rengganisura menika jebul pono babakan sejarah utawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Piyambakipun paring dawuh kalian kula. Patih budhala ning negara Ngastina. Matura marang Prabu Duryudana supaya lengser ke Prabon, lengser saka dampar kencana. Awit Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lan kuwi tak kandhani, biyen sing dadi ratu negara Ngastina kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Durung tutup gone ngasta bahwa pemerintah negara Ngastina tumuli duwe keluputan kelawan dewa lan binanjut dening Jawata. Prabu Pandhu kuwi duwe anak 5, Pandhawa jenenge. Nalika Prabu Pandhu disendal mayang dening dewa, Pandhawa kuwi isih cilik-cilik tumuli negara dititipke karo kakange Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100 sing dimong karo Harya Suman. Yo.
mergo saka pokal gawene Harya Suman sing kepengin milik negara Ngastina, wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentik-bentike, aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Destarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana. Nganti seprene iki. Mula sejatine Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lah dina samengko kowe sowan nang negara Ngastina. Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal nggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Ewadene aku ora kuat lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina, Ngastina bakal tak gawe komplang nganti ana sewijining pawongan ing wis nampa wahyu ning ratu ingkang bisa lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Mekaten menggah pengendalipun Sinuwun Prabu Rengganisura sesembahan kula. Mila sinuwun, sowan kula menika Bloko Suta blak kutang terus terang. Kula matur njaluk sapa duka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina keparenga sak mangke kula aturi mandhap saking dampar keturuna tinimbang kula ingkang badhe nglengseraken paduka Gusti kula Sanata Prabu Duryudana. Bathara Wayah Putra jagat Naga Pertala wonten dawuh menika sinten teka jumeneng wonten ngajengan kura ditepungake wayan kowe durung tau anuh karo aku nalindra ing awangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kowe pangkatku senopati. Menika to senopati negara Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena. Mila panjenengan namung setunggalipun nayaka ingkang boten kula dumuk karena kula menika ngertos miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika mboten rombongan Kurawa, panjenengan menika sanes rombongan Kurawa, sanes rombongan Ngastina. Nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan, tuwin derajat pangkat saking Nating Stro Prabu Duryudana. Tumuli panjenengan sumpah prasetya badhe ngudhokaken pejagesang sampeyan wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng Nata Ngastina sak kurawanipun. Wah, sinuwun. Menapa mboten lepat? Prasetya ngemekaten menika menapa mboten lepat? Awit Sang Prabu Rengganisura Ratu Gusti kula sampun paring dawuh. Bilih negari Ngastina menika wonten musti kaning satriya inggih menika Prabu Karna Basusena. Ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa. Nanging emanipun keblinger nalaripun malik tingalipun. Awit anggenipun sampun suwita dhateng derajat pangkat gesangipun namung badhe dipun udhakaken kalian bondo dening sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dhateng paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Karna Basusena. Iblis lanet karepe dhewe. Lah kok dadi delangap-delangap nderwili kaya grojogan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarna. Kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarna. Perkara sing tak critakke mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aranane liyang. Naga Pertala. Yen pancen kowe arep gawe lengsering Nata Ngastina Prabu Duryudana lamun isih meger-meger Narpati Basukarna. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal kelakon gawe lengsering iki Prabu Duryudana. Alah. Wah, mlai ngaten pancen nyoto. Anggen paduka mbelani dhateng Nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika panjenengan sampun nemut Purwodasena dhateng kelakoaning para Kurawa lan Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane ning gabul putih, rasah kok yen gunung tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarna, boyongan dampar negara Ngastina. Ah, medal cawi kula pati caca, kasekanipun Prabu Manawa. Terbentuk, terbentuk, terbentuk.
Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro pawan wonten dawuh nggih teko wonten lampah ing kados mekaten wonten negari Ngastina utusanipun Prabu Renggani Sura ing negari Puser Bumi nedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Ngastina menapa menika werdinipun himpen ingkang sampun kula lampahi Kakang Durna piwane wate ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh, sanes, sanes. Sanes, Dipati. Sampeyan ampun pitados. Nuwun sewu lho. Ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun. Tegesipun Naga Pertala utusanipun Prabu Renggani Sura ing Puser Bumi menika miturut kula namung macoban, namung pacoban. Menawi Kurawa menika mangke saged mejahi Prabu Naga Pertala lan Nalindra Prabu Renggani Sura. Anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Puser Bumi ateges dampar menika anggenipun kendhang ludira dumugi Puser Bumi, nggih ta? Ngaten nggih. Nggih. Dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten. Ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Puser Bumi selagine pati wae. Kendele mboten umum anak Prabu Karna ing Awangga Senopati Pengpengan Negara Ngastina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten kan Adipati Basukarna menika mergi Patih Naga Pertala menika mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarna. Dadi wong niku nuwun sewu lho Dik Patih, wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendel. Sok ngungalake dhata sok ngleleng. Niku wong nek ora ngerti kekuatane liyan, ning dene dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, nek jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning mung wis gandeng wis kenggonan rasa umuk gleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Pertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati jam 12:30 mengke mati. Napa nggih? Pun ta, pangtiteni. Patih Naga Pertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Puser Bumi bedah, anak Prabu Tirudana saged lenggah dampan negari Puser Bumi tegesipun negari Ngastina menika saya wiyar jajanipun. Menika impen werdinipun dampar kendhang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten bobotuna. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Ngestuaken dawuh. Buku ingkang saestu saged andadosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiyang ingkang kirangan dados tiyang kecekapan. Oh inggih. Waton kersa molak-malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sambudayanipun. Wi, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati. Pamanarya. Wonten timbalan. Budhana para sata Kurawa kabeh. Para wadya bagian rumanti. Siaganing ayudo nonton ngestaken dawuh yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga mboten saged nenggalangi kridhaning Prabu Renggani Sura mangcawiske titian kula Gajah Kyai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning babaratan tanding yudo kaliyan Prabu Renggani Sura nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan bodhono wonten dawuh nggih menawi wonten okalipun Soto kula ingkang kedah nerenggalangi yen ana akale kula pasrahke Bapa Penembahan Duna. Oh nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karta warmo wonten timbalan ing adawu. Budhana kang putus sebab ingsun kundur kedhatun, lonok nun yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Karta Warmo. Purna gatining pananggilan. Satu-satu mundur kedhatun jeluk sangking dampar kula kedapit gambaran gading kadraken sanggaring para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacara ning prabun kawis dina saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katon ubayaning marga
Sing Astina Maha Prabu Duryudana dewe mandek sedilo ya mak iya gane ngaturake apa wigatine dene bengi iki sowan ning tlatah Madiun Jawa Timur kene nok ya ning daleme panjenengane Bapak Haji
Irwanto Hadikusumo. Yo. Utawa Pak penjenane Bapak Yu Haji Yuswanto. Yo. Karo penjenane Bapak Dr. Anda Hajah Kusrinarti. Oh iya. Ya kuwi ndhawuhake utawa ngunduh mantu penjenane Mas Irwanto Hadikusumo karo penjenane Mbak Katarina Adi Kumalasari. Yo. Putra saka penjenane Bapak Thomas Kinro Rosanono dan Ibu Kristina Widiyati. Oh iya. Ora ana atur iki wajib diaturake kejaba. Muga-muga langgeng gone mangun bali Wismayana, mangun bebrayan anyar. Iya. Tekan ngaken-ngaken ninan-ninan kebak sih sinisian kebak rasa tresna. Iya. Lan uga muga-muga tansah sakinah mawadah warohmah. Iya, pancen bener. Luar biasa iki, Nok. Iya. Ora nyono babar pisan kahanane kaya ngene. Iya. Nganti aku wedi mlebu pahargyan kono. Iya. Saka meriyae lan saka apike. Lapangan disulap dadi papan sing endah. Ya, mergo menyali Bapak Haji Suwanto kepengin ya kuwi ngremen-ngremenke putra kakunge. Ya, wis ingkang wis padha nambut silaning akrama ya, Nak. Ya. Kejaba saka kuwi sakwise dadi manten lah iki. Sing abot iki sakwise dadi manten. Nek le dadi manten wae mesti ya seneng kepenak mergo penari Bapak Haji Yuswanto piyayi sing sembodo ana tetembungan anak pulah bapa kepradah. Ya. Apa sing disuwun mesti dileksanani. Ya. Suka-suka parisuka nganggo orkestra. Ya. Nganggo wayang awake dhewe sing didhawuhi. Matur sembah nuwun dene percaya karo awake dhewe ya, Nak. Ya. Ning sakwise padha seneng-seneng kuwi sing wajib padha dipenggalih sarta wajib padha dilakoni bebarengan. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Ya, merga wis mangun bali wisma tegese tumrap aku tetembungane wis ya kuwi wani munggah gapuraning urip. Munggah gapuraning urip tegese merga etungane wong urip ki mung telung perangan kok, Nak. Lahir netepi kewajiban terus ora ana. Wis mung kuwi wae. Etungane ora sah angel-angel. Netepi kewajiban yen kakung dadi bapak sing apik, pakaryane apa ya dileksanani sing apik. Iya. Dadi kepala keluarga sing becik, yen putri ya ngladenono kalon sing kakung, dadi istri sing becik. Iya. Istri sing apik. Ngono ya, Mak. Iya. Kewajibane apa ya dirampungi nganti paripurna. Sakwise ngono mengko nedak nurunake ya kuwi turas utawa turun sing bakal nyambung sejarah. Ya, Mas Irwanto tumulik gumanti kewajibane mbahne ya utawa bapakne Pak Haji Yuswanto sesuk bakal mulo kramakake putra putrine uga. Ngono kuwi terus wae tekan sesuk, Nak. Ya. Nganti tekan turun-turun. Ya. Mula jroning nglakoni dadi manten kuwi pancen ya kepenak ning sakwise dadi manten sing rada angel, Nak. Ya. Nganggo mula nek acara dadi manten ka mesti nganggo ular-ular. Saiki ora perlu diular-ulari. Wong wis wani dadi manten ki wis pinter. Wong wis wani palakrama kuwi pancen wis ngerti endi sing dilarang, endi sing wajib dilakoni. Ora san dadak dituturi malah ngeceh-ceh swara, Nak. Ya. Pancen ya ngono ya, Mak. Lan muga-muga penyali bapak Bapak Haji Yuswanto sing wis kepareng mala kramakake atmajaning kakung. Ya. Pinaringan barokah, pinaringan seger, pinaringan sehat niring sambi kala. Ya. Iki awak dhewe ngaturake panuwun kaya dene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu ya, Nak. Ing atase kowe karo aku saka Ladan Ngayu Jakarta dikeparengake suwang ana ing tlatah Madiun ing kengake-ake sing padha ngasta kuwi gagrag Jawa Tengah. Mula awak dhewe ngaturake gagrag Ngayuja ngene iki ya wis mbok kaya ngapa wujude mengko upama iso ditampa ngaturake panuwun dene ora ya wis ming dadi penyedap rasa wae, Nak. Ya. Men padha ngerti karo gagrag Ngayuja sing sejatine. Apa kowe sejati gagrag Ngayuja? Ya ora, aku ki prambanan kok, Nak. Dadi separo Klaten, separo Yoja. Ya, wis ora Yoja tos ning ra ora-orane ra keprake isih keprak Ngayuja, suluke isih suluk Ngayuja. Ya, pancen bener. Mau bar seneng-seneng orkestra luar biasa. Wah, nganti kaya ya.
mau sore udan terang yo. Mergo aku diparingi transit, aku moh neng transit, aku mapan neng panggung. Oh, selama udane aku neng panggung. Iya. Ngopo? Ya ora ngopo-ngopo. Oh. Ya mengenteni udane terang. Tak kira nek ndonga udan. Ora ya apa udan keparingi sing gawe urip kono, apa menungso ana sing ngukuli sing gawe urip? Iya, pancen ning saora-orane ditolak rak ya iso. Rasa kokean gunem sing tanpa gunawa se. Awak dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Lah Bapak Haji Yuswanto keparingi bali karo awake dhewe. Ngono ya, Mak. Iya. Bengi iki pahargyan tekan esuk, Nak. Iya. Diaturake. Iya, pokoke wujude kaya ngapa wasi awak dhewe melu seneng, melu suka, melu nderek mangayu bagya. Iya, karo panjenengane iki diboyongake kagungane panjenengane Pak Haji Kundang Sutrisno Wayang Gamelan. Iya. Saka Bekasi kono. Ketua Umum Pepadi Pusat. Iya. Ya mergo kadange Pak Haji Yuswanto kuwi Pak Joko kuwi uga dadi ketua dua Pepadi Pusat, mula iki kagungane Pak Kundang diaturake atau diparingke ngambil karo Pak Haji Yuswanto. Ya sak gamelan wayange. Gamelan wayang sostin sosotitem. Sound system. Sosotitem komplit. Iya. Kabeh diaturake mrene, Nak. Ya, matur sembah nuwun karo Pak Haji Kundang Sutrisno. Iya. Oh, luar biasa wayange apike ra jamak-jamak. Gamelane ya apike ra jamak-jamak. Iya. Mula karo aku ya sing semangat li nyambut gawe. Ya, pancen bener. Heeh. Sinden gawa pira? Saka Yoga gawa 8, Nak. Iya. Klebu Mbak Elisa Or karo Alaso. Iya. Ning ya nyuwun pangapura karo Pak Haji Suwanto sithik wae mau ya rada gelo penggalihe mergo Mbak Tatin ingkang diarep-arep ya ternyata wis nampa job ana ing Kalimantan, Nak. Ya tanpa diwenehi keterangan karo aku ayo wis. Ya wis ora dadi ngopo. Mau Pak Yuswanto ya wis ngendika ya sudah enggak apa-apa nanti wayangan lagi kapan-kapan. Ngono. Oh iya ta. Heeh. Wis alhamdulillah, Nak, karo panjenengan iki ya ming awake dhewe iki titip marang kagungan wayang karo penyanyi Bapak Haji Kundang Sutrisno, Pak Haji Yuswanto, Pak Joko kuwi supaya sing bisa ngelestarikan wayang iki ya ming panjenengan-panjenengane, Nak. Ya, sing bisa tresno mergo ya wis kuwi ya jeneng sing dhuwit turah ki arep go ngopo. Ya. Wong lapangane iso disulap nganti kaya hotel kaya ngene. Ya, pancen bener ya, Mak. Iya, nek ming arep wayangan sesasi pindho ya ora bakal ketara le kelong. Ya. Soalnya Pak Haji Yuswanto kuwi dheheme metu duwite kok, Nak. Iya. Ngono kuwi wis trepok-trepok-trepok. Iya. Nek kowe karo aku dhehem rak penyakit. Ha iya. Nek panjenengane wis mes-mes-mes metu duwite, Nak. Iya, matur sembah nuwun. Heeh. Sinden neneng 8 diaturake. Ora nganggo bintang tamu. Kersane Pak Haji Yuswanto ora nggunakake bintang tamu. Iya. Sing disuwuni bintang tamu ya ming Mbak Elisa Orkaro Salaso. Oh iya, ora apa-apa. Mau jane ya kok nyanyi ning orkestra ning miskomunikasi karo EONE dadi penyerane wis dandan ke sore ora diundang kon nyanyi. Upama kon nyanyi ya wis musuh orkestra ya ora pas. Iya, ning orkestrane ya iso campur sarinan. Lah iya ora apa-apa, Nak. Iya. Matur suwun. Heeh. Ayo karo melaku seneng-seneng suka-suka pari suka. Iya. Sinden neneng 8 ketambahan siji iki anake sapa iki, Nak? Iki nek ora pangling tau tate bareng karo awake dhewe ning tlatah Jawa Timur ning Tulungagung ya tau, ning Blitar ya tau. Iki Mbak Lintang Kairo. Iya, iki pancen suarane luar biasa. Aku seneng nek cah cilik-cilik ngene iki do seneng. Nyinden mongko klasik wis cetha dadi sinden apik dadi sinden sing becik. Iya. Ngono ya. Heeh. Ya mung bocah semene iki aja nganti tekan biar. Iya. Sesuk isih mlebu sekolah. Sesuk setu. Sesuk setu mlebu sekolah. Lah iki mau malah janjane bejane utawa Pak Haji Yuswanto iki ngersake sesuk malam Minggu, Nak. Wo, lah aku malah kualat. Weh, kok kualat? Aku neng kene tengok-tengok neng panggung iki sesuk malam Minggu iki aku dibatalke. Wo. Ngono to. Heeh.
Dadi esuk aku selo. Oh, mongko sing diarah Pak Yuswanto ki malam Minggu sesuk. Iya. Ah piye apa wayang aneh wae apa piye? Ya ora konjur wayang aneh. Tak rasa mule sisan ngono lho. Ya ora konjur. Wayangan kok terus-terusan. Ya ora apa-apa ya. Wis rasa dadak mbayar angkutan. Iya. Wis nang kene wae. Yo Mbak Lintang Kairo. Iya. Terus sijine kuwi Mbak Tiwi. Yo sijine meneh iki Mbak Ika, Mbak Elisa, Mbak Ayu lan sak piturute. Yo mengko iso diaturake tembangan suka-suka parisuka. Ya sing bocah cilik iki sikekno. Yo. Aku jan tenan. Ora SMS aku mesti sok takon kok Mbak Lintang nek selo mangke nusul yo. Soale aku nek karo cah cilik ngene iki punya harapan kesenianku kuwi ora bakal ilang. Yo. Kesenianku, kesenian gamelan luwe-luwe sinden-sinden ki ora bakal mandek. Yo. Ana generasi penerusé sing bakal neruske. Yo. Ayo Mbak Lintang. Jumeneng sakniki mawon ndak selak ngantuk sampean. Yo. Mangga. Yo. Diaturake yo, Mak. Iya. Top bocah iki. Yo. Sik, Mbak, ana layang e. Oh iya. Panjenengan jumeneng sik teng riku mboten napa-napa. Matur nuwun, bujangek sampun winarak dateng tlatah Madya FM 106,4 Bale Citra Suara Madiun. Semoga Madya FM pikantuk barokah kados panjenengan ingkang nembe in di dunia pedalangan. Amin. Nyuwun Mbak Elisa gandrung kali Pak Dalang. Waduh. Plus lagu Mblikar. Mugi hiburan pegelaran wayang malam hari ini bisa membawa manfaat dan barokah kagem semuanya. Dalam keluarga besar Bapak Haji Yuswanto, mohon lahir batin menawi wonten kirang langkungipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo. Oto ilang ilingi amplope. Matur saking Bapak Sarjono Edi Tambun Bekasi nyuwun tembang Kadung Tresno. Ing nyekar Mbak Ana Pertiwi semoga temanten berdua samawa dan buat Bapak Yuswanto semoga diberi kebahagiaan dan diberi rezeki yang melimpah. Amin. Kagem Bucange nyuwun gending sesi deman Mbak Elisa, gerajakan Mbak Ayu dari Kalije keluarga alumni Universitas Jember. Kafisip keluarga alumni Fisip Universitas Jember. Oh nggih. Matur sembah nuwun ya. Sampeyan sik Mbak Lintang. Ya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Hah? Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Ya. Aku nek sing ngruruhi cah semene iki budhekno. Oh. Nek umur 35 40 kae yo cetha. Ya. Ya ora apa-apa. Heeh. Sampeyan wau kok ujug-ujug pun dandan. Nggih, mau pula dandan teng mriku Bapak. Oh, kali Ibu Bapak. Nggih. Oh, nggih alhamdulillah. Ya. Ajeng cekar napa dalu niki? Jineman Klatik Glindhing. Napa? Jineman Klatik Glindhing. Modiar ora kowe. Cah semene kok iso jineman Klatik Glindhing. Anakmu ini ndi-ndi ming gubuk asmara. Iya. Jineman Klatik Glindhing iki lho. Iya, ya Mak. Iya. Monggo Mbak Lintang. Wah, nyenengke tenan. Aku nek di anak wedok kaya ngene iki asli wis. Iya. Anakku wedok ora iso nembang. Iya. Gawe nek kok. Ha iya. Monggo. Kinupito iki iso lho. Lintang Kairo niku nembang jineman Klatik Glindhing sing nabuh malah ra iso. Gayeng lho nok. Kilo Bapak jalur
Jalur